Piye ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualek ta. Oh iya. Dia sing garwane wong kathah. Eh. Masamu bojomu arisan kok piye? Garwane ingsun. Dia jeng garwane ingsun. Ya. Kok sih aku tanggae parfum pisek yo ngadek. Aku men disayang karo Mas Yusuf tong menawa engko dicium. Ya ora ning kene. Ning buting kok ya Mas. Masa digandrung panggah nyekeli rokok terus. Sing diseka ya aja rokoke. Lha apa? Ya tangane no. Lah ngene no geng. Ayo. Rokoke sampeyan apa to Mas? Jarum blek. Ben nek ketemu ngono ya tak buketi kuwi ya. Oh iya. Nek ulang aku ulang tahun. Ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Aku Juni deh. Deh Juli aku Juni. Gue nyedai. Eh? Nyedai Juni, Juli ini cedak. Berarti jodoh ya? Jodoh. Masa yang ngono nek? Lah kepiye? Sing rada romantis ngono loh Mas. Apa ini kurang romantis? Kurang. Dirangkul ngono apa piye lah. Pengen mbah? Ora, aku kok golek sini jalan wae. Ora enak sing gelem jenengan. Tangis kanker. Monggo semeneng mbak Nian. Kalian pasti garing Semarang loh. Sugeng dalu Mbak Nika. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu ki. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah, sae pangestune panjenengan. Nggih, sae wis sae sapa maneh. Nggih, waduh niki dereng tepangan lho, Mas. Heeh. Anu salim riyen no. Oh, nggih, nggih. Ya, salim dulu kita. Yusuf rame kula Yusuf. Niken. Iya, waduh. Ning gone YouTube-YouTube ki kaya apa ya? Kayak tak kira ki kayak apa jenenge ireng ngono lho Mas Amen ki bali ki manis tenang. Ya ireng tenan nyapa ta kok ning kono ki ora aku wis aku ki jujur ya aku saiki mbrahmana dadi ora arep senggol gepok wanita sing arep mbek sampean ki ya sapa wajahe tepangan kok ora ya ora apa-apa sampean ki tase sekolah napa pun libur niki dadi mayang lho mboten maksudnya masih duduk di bangku SMP apa SMA apa kuliah gitu loh. Ya masih balita. Tenanan Mas. Aku anu kula SMA. SMA kelas? Iya, kelas 10. Kelas 10 iki berarti kelas 1. 1 SMA nggih. Nek jenengan kelas pinten? Kelas 3. Oh SMP? Nggih. Oh nggih. Oh. Aja digatok-gatok ning kon netizen dong. Nesu kabeh. Kanjane kok. Iya, asu kendalu Mbak Gareng. Wis tutuk-tutukno kono. Eh, nek bae lah. Bae iki kosek, bae kosek. Ora, aku wis ngrumangsa expired tok. Mboten ah. Ya luarsa. Ngene lho. Sok ken. Ken, sih. Adik bubuk ya. Lah piye kan senenge namanya juga sayang. Ya sayang ya sayang orang gatok ngono kuwi kok. Sugeng dalu Mbak Gareng. Uripmu ki lak lagi wae. Nggih. Kok lagi wae wis pulung wis menek pirang-pirang taun. Iya nek dibanding aku saiki akeh jebakan Batman. Loh,
Jebakan Batman. Contohnya piye? Ngati-ati ya. Ketoke disawang ki nyenengke. Diombe ki yo enak. Ning ngantem cengel ngene lho. Siapakah itu? Kaya minuman keras ya. Minuman keras iki luwes kuwi enteng wis wah. Ngati-ati ki ketoke kok ngene. Kowe kepengin ngerti? Heeh. Kowe kepengin entek sawah entek omah yo iki. Kok kaya slot. Wong urung pengalaman kepethuk wong wedok ayu pisan kok terus bebeki. Sinten lho sing bebeki sapa lho? Ya wis meri-meri yen ra bebek meri. Lah ya aku ra piye-piye kok ya ora. Sabar, iya. Kepethuk wong wedok ayu ki sabar. Konone sing sabar akune sing ra sabar. Are ngopo? Konone lo meneng ae aku sing nyesek kok mau. Kuwi. Pengakuan saka kono dhewe. Oh dadi iki mau sing ngoyak kowe to? Aku. Terus no. Oh, tapi kayak sing ngoyak sing lanang jebul sing wedok ta. Aku nak yo pirsa dhewe cedhake rene aku yo rene-rene. Kene lho. Apa-apa ki disesuaikan karo awake dhewe nyambut ning ndi, nyambut gawene ning ndi. Nggih. Iki nyambut gawene ki ning Pengrawitan. Nggih. Kelurahan Pengrawitan ki lak. Iki niki kelurahan Pedalangan, Pedalangan. Ayo dalangi gur siji Pengrawit ki akeh kok. Nggih. Dadi ning pedalangan iki nggone wong seneng seni. Nggih. Okay. Dadi samubarang harus dilandaskan oleh seni dan budaya. Leres. Aja wah tekodok terus kowe dhewe ya ngono. Ngapa? Jaga martabate bae. Ngapa? Wong Pak, aku ki biyen ra tau ngono kok kowe terus saiki weruh an iki. Lah terus piye le carane kenalan ki? Woro Yusuf wis sik woro-woro. Wah, kowe urung tau woro nom-nom aku kok. Wah, iya. Bagus tenan, heeh. Tenan. Woro Yusuf kowe wis kedanan woro aku nom biyen mutah-mutah kowe. Tak kira nek saya niki. Nek bener. Yusuf itu nabi yang terkenal dengan kebagusannya, ketampanannya. Injil. Jadi ora elok ora mokal yang kowe tertarik karo Mas Dalang. Kanjane. Kae ora disebut Ki Dalang ning Mas Dalang, disingkat Masda. Ning jane Masda kelarangan kae. Kae tingkatane ya Luxio. Pajiru aku. Pajiru aja mbok Pajiru bar kedol Pajiru aku. Urung ikhlas critane. Nggih. Ya, rati mriki Pak Dhe, rati mriki. Iki celah mriki nang. Ora ketok nek ngono ra ya ketok. Ora ketero. Aku rumah sawu kaya main ning jero sepur ya. Penontonnya kaya numpak sepur kon gerbong. Nggih, wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dipun timbali teng tlatah mriki melih. Lho, pun ping pindho. Oh, kalau pun bolak-balik, oh, Mas. Wah, aku dal gareng gaul kok. Daerah pedalangan kene iki khususe apa ki iki dalan infus iki. Iki lah gang infus to. Kok iso gang infus? Tak kono iki alamate pundi, Bu? Lah ya Tirta ki banyu sada ki obat. Oh, banyu sing ngandung obat ki infus. Iya. Ngono, iki infus iki Tirta Usada ki sabaku. Nggih. Nah, iki kene kecamatane Banyumanik. Nggih. Yen sebelah kono Temlempar. Temlempar. Nek daleme pendengan Temlempar ki Tembalan. Tembalan. Lah ya Balang ki lak lempar. Ah, Tembalang koyo Temlempar. Oh, Tembalang, Balang-balangan ngono ya maksudnya. Lah ya yen kecamatanku Penguisan. Penguit biyen pedurungan bareng aku wis manggon ning kono dadi Penguisan. Ngono. Marai bocah saiki ra tau piknik. Healing to, healing. Ayo ben gaul sithik kaya ora. Healing. Healing ning endi wong healing ngene iki tanggapan ngene iki wis padha karo healing lho, Dik. Kandhane. Oh, ngiras-ngiras ya. Heeh. Iki lho. Aku mulo kepengin dadi dalangi ngene iki. Ngapa ngapa? Pokoke anggere wis jejer siji adegan pertama terus udah tutut tok ngene iki. Kamangka cek cilik ya, ya wis sudut ya. Lho, ning cilik umure ning iki ora iki ora akeh lho. Bahkan arang-arang bahkan 1001. Orang sing kewahyon kaya Mas Yusuf iki. Ya iki. Dudu sanak dudu pak kadang aku kaya nonton almarhum le. Almarhum sinten lho kok?
almarhum Seno Nugroho iki jan plek kaya kowe. Nggih. Wis leres ngene. Lah muga-muga nggon ngonone aja tiru ya, Le. Nggon ngonone iki apa, Pak? Weh, sesuk tak kandhani ya. Boten konangan wong. Iki kewahyon, Nduk. Dalam kewahyon iki ya Mas Yusuf iki. Nggih. Kula niku jane tiyang ajar men nyoba-nyoba lho kok. Delalahe dipun tampi dening para masyarakat mriku ya alhamdulillah kula syukuri, Mbah. Niki na saestu lho, Pakde. Heeh. Ngefans sekali kula kalih Mas Yusuf niki. Nah, aku sing ngefans karo jenengan kok. Aku ki ngefans karo Mas Yusuf. Aku jane yo ngefans ning terus dadi ora ngefans. Lha nyapa? Ora tau ngejak. Padha. Ya lah kayak gitu tapi sing ngejak ya sing di omah ya toh. Sing ngejak Pak Hanafi. Pak Hanafi ya. Udah Mas Yusuf dhewe ya. Wah Yusuf ora tau ngejak. Ora tau dhewe sing dijak wong kono kan. Ya kamu kok tenan lho. Ngene Mbak nih kan. Nek kon ngejak engko anu WA, calling WA wae. Angon arep kontak iki mayangane kene ayo melu ngene. Ayo. Tak omongi ya. Pripun? Aku ki yo mantan mafia. Heeh. Jadi jurus-jurus ngono ki aku sapale. Perkara jopok njalu WA, WA. Ya WA manajere wis. Mungkin ngejak niken melalui aku. Oh nggih, siap, siap. Lah ngopo kok gak WA-an aku dhewe? WA-ne Mas Yusuf dikene WA aku ngono. WA aku kan ngebokke WA-mu ngono. Lah WA aku. Lah WA-ne sampean wis bosok no. Kedaluwarsa ta. Wis ganti ya ya, nomere ganti. Wingi bar tak gosok minyak zaitun. Wah, aku omong karo bocah-bocah ngene iki. WA DWA. Lah ya WA. WhatsApp kuwi lho WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp iki ya memang WA iki WhatsApp. Ya. Dadi ning tembunge aja WA-mu dilebokke WA aku. Lah Mas Yusuf sing ngomong ngono lho kan aku WA aku dikene nggone Mas Yusuf, mesti kan nomere sing diwandhawi malah lebok-lebokan apa? Lah ngelebokke nomer ning HP kok. Lho. Lah ya sampean berarti sing salah paham ya, tuwek salah paham. Ndak boleh berpikiran kotor. Itu namanya Victor. Pikiran kotor. Kira-kira WA-ne budemu sik iso teleponi dhek aku. Lah apa teko budheku bareng? Lah aku ki wis tuwa ngerjak omong kaya ngono ki ora genah e pikiranku le. Ngene lho. Kita tuh di sini ikut bersyukur karena yeah. Pak Hanafi telah membuka tempat kos. Wow. Apa? Soalnya koyen malaria mbok aja nopo jok. Wong jamongan menggeh-menggeh. Lah, ini dibuka untuk kos-kosan yang ketiga. Waduh. Chapter 3. Ketik non chapter 3. Kecek. Pakde radi mri. Rene bae, Pakde. Kowe engko yen nang kono ora dibayar malah bayar lho. Kene. Aku kepethuk niken iki sesuk kok bali 20 tahun kepungkur. Dhuure padha, dhuure. Nah, dhuure padha ning ya iki ikut bersyukur Pak Hanafi telah membuka tempat kosnya yang ketiga. Alhamdulillah. Karena yang pertama itu di daerah Yana Kairu lho ki. Nggih. Sing kos-kosan pertama kuwi diteke ning daerah kira-kira kuwi. Kuwi mbok menawa. Oh, piye to jane ngerti tenan apa ndak? Sing duwe iki Pak Hanafi aja takon aku. Sing genahe teng pundi? Wonten pundi, Pak? Mantasi. Bekasi. Lah ya bekas iki mantan. Wah. Mantasi, terus yang kedua iki ning BSB. BSB iki ya Semarang uga yang ketiga sini. Oh nggih. Alhamdulillah. Jenenge Jelita. Kose. Jenenge Jelita kuwi tegese ana. Napa? Je iki jelas ini tempat untuk kos-kosan. Nggih. Li. Aku suka Li. Li ku wong ya. Maksudnya terjemahane sampean Li nek mau ya apik ngono lho. Kopengi budhemu tak takonane. Seneng porah ya. Li, lihatlah betapa bersih dan rapinya tempat itu. Nah, elok ta
tampak nyaman dan aman untuk tempat kos. Tepuk tangannya. Itu cerita. Jan mletik tenan. Lho aku ki ning dindi kulino ngonceki yo. Oh ngonceki jajal Pak Has. Hanaswi. Pak Hanafi, nuwun pangapunten, Pak. Tok padake sabun, Mbak. Hanafi. Hati halal semua harta yang dimilikinya. Nah, nafasnya untuk beribadah. Nggih. Fi fi fi. Oh ya fi. Fi fi. Iki ora gadeng sing muni fi iki wong ayu ya tak lek. Finansialnya sebagian besar untuk sedekah. Kok. Luar biasa. Alhamdulillah. Nek iki yo sedekah dono rasa gawe tontonan nyenengke piyayi kene. Betul. Wow. Iki Yusuf. Sop. Nggih, Yu. Ye. Yu nek aku ngerti sup iki lho, sup iki sup ayam apa sup apa? Yusuf, Yu iki Yuswane sing muda. Heeh, sup. Suki iki sumate ni fe ta. Suki sugih sanggit sugih carita mergo dalan. Amin nggih, terus. Fi familiar bocah. Mika Mika. Nah, saiki dionceki gitu. Mi Mika E M S A L I N D R Y. Niken Salindri. Ni. Sik niken tak oncekane sik ya. Oh, dionceki ning kene. Ya aja dawa-dawa niken wae lho. Ya niken niken. Niken. Nengatke napa? Niki niate ning dipapan hibur sing mirsani. Nggih. Ken. Ken napa-napa purun waton dibayar. Oh iya. Wah, ya tidak semurah itu Ferguson. Maksudnya dalam apa? Ya enggak mau aku. Emang gue cewek apaan? Maksudnya dalam rangka menghibur di atas panggung. Jangan kau kok nyanyi kue jatil ya oke. Apa wae oke suarane apik, pawane becik, rupane ayu. Lah gurune sapa sih? Mbah. Lah. Lah gurumu sapa? Sampeyan nok. Engko darake aku sombong kan. Aja diketok-ketokke. Wong anak kowe bodoh kok kowe pinter. Anak kowe malah blas ora iso nembang, ora iso joget. Amarga mboten diturunke kok ya. Pakde, pakde. Apa? Iki ndongakne kagem Bapak Hana. Wi. Hanafi. Kalian Ibu Hanafi? Nggih. Nggih. Nggih, didoakan semoga semakin jaya selamanya. Amin. Sing penting sehat selalu. Amin. Panjang umure. Betul. Dipun paringi rezeki kang kathah barokah Allah kaning malah kebak. Nggih. Mergo harus ditungake. Beliau itu termasuk manusia yang tebal imannya. Iya. Makanya aku sering ngonceki apa to tegese tasakuran. Nggih, napa ning? Takwi tandanya orang yang tebal imannya. Jangankan diberi rezeki, diberi penyakit pun tetap bersyukur karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Nggih, leres. Makane dia bersyukur. Pokoke titikane gampang. Wong sing bersyukur kuwi imane tebal. Ning wong sing imane ora tebal kuwi titikane gampang. Napa? Yen wong lanang semakin kaya semakin nakal. Ning yen wong wedok semakin nakal semakin kaya. Ya padha wae kuwi. Ya ora padha. Bentene napa? Kok iso? Ya kuwi profesine beda. Wis pikirin dhek wae ya urung nyandak marai. Nah aku nyandak gak aku? Oh nyandak? Iya. Oh ya nakal berarti gue. Jadi kuita sah-sahnya kalau diketahui orang banyak seperti malam hari ini Pak Hanafi syukuran sing mengetahui orang banyak. Kurang adol kalau tidak dibarengi dengan ini tirakatan. Iya. Anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang ditunggu-tunggu. Ini tetap walaupun bagaimana manusia itu diperkenankan untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Leres. Ngono. Ya. Ngerti ra? Nggih. Ku perkara ngene iki syukuran iki gaweanku. Tak syukuri mlebu gethuk barang ngene iki mau tak syukuri pokoke. Mlebu gethuk apa ta? Gethuk kuwi sumbere lagu. Oh sore-sore padang boleh. Kuwi sumbere lagu campur sari. Kowe campur sari apa? Sing biyen aku apa sing suwe ora tau metu. Nggih.
Aku lagu apa? Gethuk liyane gethuk apa? Campursari. Liyane gethuk nganu. Sing suwe ra metu-metu. Apa? Sing suwe ra tau metu ki nganu. Aja dipleroki. Ngono-ngono kuwi ta? Ha, aku kuwi ora lagu campursari. Oh iya, Deng. Apa ya? Wis sesuk go PR wae. Nggih. Kok mikir ngenteni mikirmu kok suimen? Wong lagu 12. Santri pekok, mangku purel. Apa? Aku ora tau tak apalke. Mangku purel ora tau tak apalke. Mangku mbok demu wae kabotan kok. Mangku wis bakune iki sumbere lagu. Nggih. Nah, mula kudu diwet-wet. Biasane lebih apa kuwi lebih awet lagu-lagu. Nggih. Buktine nganti saiki gethuk ya tetep metu. Nggih. Ngono. Ning nggih enten sing suwe ra metu-metu nggih enten. Wis biasane ora cocok. Pekwe kowe arahmu arek ngono to. Perkara kok ngono wis sanggitku le. Nggih. Ya. Nggih. Ya. Iki piyayi kene iki. Mohon izin Mas Yusuf. Monggo. Iki ning kene iki ngenteni suara niken karo polahe niken. Ah, polahe berat-berat apa jenenge? Kok berat? Lah ya kowe. Mah to. Apa? Ah, ngono wae mah. Apa Pakde? Sing suwe ra tau Banyuwanginan mawon. Oh nggih. Banyuwangi iki kadoan kene iki Banyumanik. Sing cedhak wae aja Banyuwangi. Paling ado ya Banyu Biru ngono lah. Apa kuwi nggon apa? Kuwi ya nggon desa, kecamatan. Ah nggon ngono kuwi ngono. Sing lagu kira-kira kuwi polah apa? Ya kuwi Banyuwanginan wae. Kan aku teko Jawa Timur to. Nggih. Iki termasuk Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya, diparing sing kasar wae. Nggih, monggo. Napa tembange? Sing kasar. Mayat mayong. Sing kasar aja halus, Mas. Yen halus ki. Halus ki siwir. Plinti. Nanireno. Telundan, kleru ya ora ngono ya. Ora. Engko sampean sing nang sing ngumpul ngono kae lho. Oke. Iya, ya. Ya. Sampeyan bengi. Ya. Toni, kowe lindik sing nah Toni. Sopo pegedarmu jenenge apa? Hayu, Hayu. Ayo. Kok Toni? Toni Suhayu. Oh ya. Kuwi ceking kok ya jenenge. Gondren Ronaldo Wati ya. Mambiat mayan emang. Aja dibalik, aja dibalik. Sik Mas. Tak ngematke sik. Lah ngopo sing ngematke iramane? Ngematke sing arep opo sing mburi? Eh, ngarep ra ketok. Aku sak entuke yo. Ora pas. Ngene iki lho anggere aku ora tau mbok jak ngene iki ora tau. Ora tau sepel. Kene lagi ngeden kono wis blok sacek kok. Sing joget aku kok sing nafsu kowe to, Mas. Ora ngono, arep dipaske jenengan obah wae kok. Oh, kudu ora entuk obah ya. Oh, sorry, Mek. Kudu obah wae ya meleset. Iya. Suarane tak kira ngendangi itu. Sapa kae ora jenenge sapa? Loh. Sukir. Sukir. Yo. Yo. Sukir ngarepane pecel. Yo. Kending belam si pinter jangan sukir kaya wis gue tak jak neng KBRI leh
Loh, ngapa? KBRI. Napa niku? Kali Banteng belok kiri. Wong takon dalan. Urung ngerti sesuk kowe tak ajak dhewe kok. Okay. Nggih. Ngerti ku mung banu. Ya. Nyeram. Miai. Aku lagi iki lho mekekeh kok. Pak ajrok iki lho. Bedah. Ngene iki lho. Ngene iki macreng. Temenge angger lek pokoke jegleng aku iki penak. Aku krungu mak klothok opo kan. Rumangsamu nggonku iki kaleng ngono iki. Ora mak klothok iki swara panggung iki lho dijlok iki. Aduh. Mangsamu apa aku ning gigi gebol omplong ngono piye. Omak klothok lho. Lato-lato. Piye Wih, miring ini nak, miring ini. Kau kok apa-apa enak terus? Ayo, dari apa-apa dirasakan ya mesti apa-apa enak. Nih, sama ini rada lemes loh, gak ada yang. Kok bisa? Mas tuwek. Mau kuih mergosok rasok ngunjuk jamu tetes herbal biomoringa. Aku yo jane iki kok arep kepethuk niken iki harus ngombe pil anu kuku kita. Kuku Bima. Kae minuman kok yo ora pil kok yo. Hah? Kae minuman ora pil kae. Oh, minuman. Minuman. Lah mau dikai karo bojoku nyong ngombe sik. Yo. Apa kuku Bima? Kuku Bima. Tak ombe katut sak jempole. Ayo ini kita oke. Ayo. Pak De, akar sinden-sinden kita dongguyu apa? Apa? Sampe ini wes tua ya toh. Wes mampu lah toh. Dirupung lo haler. Orang ngawur lo. Orang ngawur lo. Uang sing dirupung laler ini malah umure dawa. Mergo malaikat pencabut nyawa rep jiko mampu. Mundur rasido, mulai sing wangi-wangi cepet. Wut. Oke, iki wah lu tahu terjemahan mati. Ande. Maksudnya iki mampu rong adus ngono kae lho kan. Biasanya go ngadus iki kan ditemploki laler ngono. Aku iki mau ngerti yen pasang aku bengi iki kowe iki banyu rongkol tak entekke dhewe. Wah. Lah ngopo? Loh, ngono aku kuwi banyu lak suple, Mas. Nggih. Loh, piyayi iki kan mandi banyune tuku. Nek jenengan yo tumbas. Tuku lho wong kene iki piyayi kok. Gagalan mampu. Padake ecek-ecek. Iya, ya. Adus mergo yo pame mati. Wong kok jenenge nek sak ana-anane dirubung laler yo tetep kudu gelem. Iya na. Mergo none goraku ya. Aja cengeng-cengeng iki golek duit lho iki. Golek duit kok cengeng-cengeng. Iya. Lah jane golek duit ta dhewe iki yang lawak lho diguyu kok. Ya dilanjut. Orang ya. Aja mbok tokno. Lho, mojot jarike mojot. Galak-galak. Kita
biangan. Ayo Sukir. Ayo Pak Di. Kan nggih. Iya. Oke. Wah, wis buka sik jarike. Endak. Ayo, Dek. Bye.
Yusuf. Suaranya ya mahu. Iya. Iya mah. Iya. Matur nuwun. Ya. Tes, iki salah strategi. Salah strategi berapa? Main yang Semarang ini kuto panas. Mas Yoke ini tempatnya dhuwur. Okay. Panas. Panas. Lagune sepisan kok iki. Kingkos dong enggak geledek kabeh. Pupure. Dagang aku bobor. Pupure ta? Pupure. Ora niku tak takon niku le putih niku ngangge napa? Eh, putihe ngangge napa? Putihe jenenge singwit. Singwit. Kowe mesti takon singwit iki apa ngono ta? Heeh, nah. Singwit iki tukune ning toko bangunan. Oh, anu semen putih ta? Dudu. Lah napa? Iki yen dikeki thinner dadine cet. Cet. Kowe miturut sing dodol. Okay. Iki tunggale sing dienggo mulas-mulas ngene iki lho, Mas. Oh, gondasari biasane. Nah, iki singwit. Nggih. Okay. Iki tak ganti rego larang ya ora apik ya sing ngene iki. Natural ning dadi nyeni. Nggih, okay, nggih. Okay. Nadyan resikone ya yen kemringet kaya bengi iki. Mboten napa-napa lah niku amit sewu nggih niki. Pun dledek ah niku. Lho ya ora apa-apa ki ngetokke yen nyambut gawe ku ki ora totalitas. Ah, ora total tok ya aku wae ya tergantung. Kok total. Nggih. Dadi nyambut gawe ora separo-separo, harus okay. Penuh. Nanti Jo. Niku nguyuan kok, Mbah. Niku nguyuan tenan. Mbok sok meneh dicopot ya nyambut gawe. Dasare niku nguyuan. Iya. Ya wong jenenge manusia kok. Ning pancen saking senengku ditimbali Pak Anafi sowan rene iki wah luar biasa. Tak katok-katoke tur dasare yo suwe ra tau sobo Semarang, Mas. Nggih. Latihan iki kutoku dhewe ning aku pentas ning Semarang iki ora mung arang-arang, lete aduh. Kebanyakan malah teng luar Semarang. Teng luar Semarang. Nah, mriko luar biasa pancen mendunia dan menasional menan mriko. Yo ora ya wis cukupan ngono wae. Aja dhuwur-dhuwur kok ndak kejungkel. Nggih. Ya ning paling tidak masih ada seperti orang-orang seperti Bapak Anafi, Piai kaya Pak Anafi disyukuri. Alhamdulillah. Anjir. Apapun bentuknya, apapun yang terpenting perhatian beliau kepada kita semua. Leras, leras. Selamat untuk pembukaan Jelita 3 di wilayah ini. Nggih, matur sembah nuwun. Anu, kula iki ngefans kali panjenengan kecilik lho. Eh, jaman 2012 panjenengan kemutan boten nalikane nderekke Ki Haji Anom Suroto teng lapangan Barepan. Barepan kae. Heeh. Kowe wis lair? Oh, la iya ampun. Wis ana to? Lah kula iki nonton mriko, ngasih tuku kasete, kaset bajakan niku. Tuku bajakan kok sombong. Lho kan kula ngefans panjenengan ngoten lho. Ya ngefans saiki ki laris yo aja-aja.
Nggih. Wis pokoke kula rekomendasi ngene. Aja omong gareng ki larang. Nggih. Larang kaya ngopo yen seneng ya tetep dituku. Leres. Murah kaya ngopo yen ora seneng ya dikele-kele diguang. Nggih. Lah kaya awakmu ki yen kepengin iki ora iki mung cerita. Nggih. Dalang ki yen kepengin laris mundhak regane. Nggih. Kuwi ngejak aku. Niku anu pun terbukti kathah niku. Wes. Mergo iso nggo strategi ngundhakke regamu kanthi gondelan dagelane. Okay. Kuwi strategi dagang. Oh, wo. Misale, misale niki, pinten Mas teng Semarang 100. Lho kok larang timen kale Mbah Gareng. Nah. Ya ra. Nggih. Kuwi gene kuwi ya wis pinter ngapusi. Oke Mas tak yani sebelum mau ngajari ngapusi. Lho apus-apus ning lek apus-apus sing sembodo. Okay. Artinya dijoli karo karya. Nggih. Okay. Mula tak pujekke kowe aja mung dadi dalang laris, kowe dadi dalang sing payu. Amin. Apa tegese laris karo payu? Laris kuwi sesasi tanggapane iso 30 dina. Okay. Ning entuke gur 10. Ning yen payu sesasi tanggapamu gur 10 kali, ning entukmu punjul seko 10. Nggih. Mula dadi dalang payu. Tak kira nek mula dadi dalang larang ngono. Eh? Larang kuwi kata kasare, kata aluse payu. Larang. Larang kuwi urung karuan payu, ning yen payu kuwi mesti dituku. Nggih. Ngono. Nggih, Mbak, nggih, Mbak, nggih. Ini tak ajari ngene ora ngejak meneh sesuk santet tenan kowe. Tak balekke. Eh, tak balek. Aku pindah lama to. Balekke ngendi? Ah ngono kuwi nganti kaya GPS kaya HP. Ora iki yo, mumpung ketemu kowe kok, Le. Leres, Mbak, leres. Aku ki saiki ora dagelan statusku. Lan opo? Ning dinggon aku statusku saiki dudu dagelan ning baby sister. Loh. Momong Salindri, momong kowe iki lak baby sister. Baby. Oh, bayi-bayi iki, bayi-bayi. Bayi-bayi. Nggih. Kowe urung lahir iki aku wis wah nakal kuwi. Nakal. Wah. Wis mbolongi apa-apa. Pokoke ada kesempatan, ciak. Ada rakan, ada kesempatan, mantap. Nih, alhamdulillah karo Gusti Allah diparingi dalan aku mertobat. Alhamdulillah nggih. Nggih, mertobat, muga-muga ora kumpul wong-wong kaya kowe iki. Loh, jare kon ngejak. Ya nyambut gawe ning hariane dhewe-dhewe. Nggih, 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 nggih. Aku ngerti kowe iki nakal-nakal kelas 1 SMA iki nakal-nakale. Andane kok. Aku itu kaya ngocok awakku dhewe. Aku dia nek SMA kelas 1 SMA biyen rambutku semene lho, Le. Nggih. Yang mlebu sekolah niku tak ore ning jaba klambi karo kepala sekolahku ra wani nyeneni gareng aku biyen wisan. Nggih. Reng. Klambimu aja apa rambutmu aja tokke marah-mari kancane. Oh nggih, Pak. Tak lempit leboke mburi apa jero klambi. Klambi nggih. Bleng ngene. Ku tekan kelas ore meneh. Ndak ayune dhisik ya. Ora caturan. Guyon-guyon Mbak. Ora iso, kowe kebacut. Jagoan iso guyon ki terus arep dadi. Aku mbiyen aku ngapusi golongan kok ngono meh katut to. Nggih. Jadi niki alam-alaman Mas mumpung ditimbali Pak Anafi dipirsani piyai pedalangan. Leras. Panjenengan dalang muda yang potensial kula dongake minimal bisa menyambung keberadaan wayang kulit di Indonesia ini. Yeah, amin. Yo. Ah wonten mriki-mriki nggih. Wonten ing kaluran pedalangan mriku nggih berbasis agama. Wonten mriki-mriki wonten pondok pesantren. Nah, panjenenganipun Bapak Haji Hanafi mriku nggih asring apa ngaji ngalap berkah kalian Habib Lutfi ya. Makanya ora ketang sithik aku yo siar. Nggih. Yo kaya sing tak omongke.
Selagi masih muda, mari kita beribadah yang baik dan benar. Berbuat pun, berperilaku pun yang baik dan benar. Seperti sing tak katakan dulu itu. Aku menguraikan kata mati iki ujube ora nyumpahi ning kepengin ngelingke bocah nom-nom. Nggih. Ngono kaya kowe iki kudu ngerti tegese mati. Napa niku? Mati iki uripe apa? M. M kuwi manusia semua mengalaminya karena itu takdir, ora ana sing iso selak. Nggih. Ya ora? Leres, leres. A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. T. T iki sing penting mbok rungokke. T. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Oh nggih. Ini semua rahasia ilahi. Masih kowe iki isih enom kudu beribadah mergo sewaktu-waktu kowe bisa ditimbali. Nggih. Ngono kok dareki nyumpahi. Mboten niku mboten nyumpahi niku ki apa pitutur sing apik ki pemot ngaten lho. Nah, mula niki sithik-sithik ndelek si Arma. Nggih. Nggih niki diderekke kali sinden-sinden panjenengan sinten mawon niki? Ah niki saking mriki. Mang kenalan dhewe sing mriki niki. Mbak. Mbak. Kok sik njipuk mic. Oh. Nami sampean sinten? Kula Anggi. Sinten? Anggi. Anggi. Mbak Anggi. Anggi-anggi orang-orang bener. Omahmu ndi, Nduk? Kula Gunung Kidul. Gunung Kidul, tanggaku niki. Gunung Kidul. Nggih. Aduh. Sik sekolah. Pun lulus. Wis lulus saka ngendi? Saking sekolahan. Lah iya apa? Apa lulus kok sumur? Apa kleru ning jawab? Lulus ki maksudnya lulus sekolah SMA apa lulus universitas? Ora. Apa lulus SMP kok lulus ning sekolahan? Ora ana lulus kok sumur iki. Lah kula nggih mboten. Sekolah ngendi, Dok? Yen. Saking AKN. Oh AKN. Ngertos. Kuwi apa? AKN apa? Akademi Komunitas Negeri Seni dan Budaya Yogyakarta. Kuwi bangsa apa kuwi? Loh, sekolahan perguruan tinggi. Wis ngerti sekolahan. Tegese jurusane iki apa? Spesifik. Seni. Spesifike seni. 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 Oh, ya. Iki pas ya. Lulusan seni saiki dadi sindene Mas Yusuf. Nggih. Nuwun sewu. Wis dibojo apa durung? Dereng. Ajeng madoske napa pripun? Lho, timbangane goleke lung tak go dhewe. Ajeng nambah napa? Lho wong jodho kok kon goleke, jodho kreativitase dhewe-dhewe. Wis mampu aku gumantung mungsuhe kok. Nganggo obat e. Obat abet. Ya, sing ngono sing. Jenengmu sapa, Nduk, sayang? Ya, ya. Nek iki bojone wong ya. Kula Yanti. Yanti, saka ngendi? Saking Gunung Kidul. Kowe ya sekolah mau wetan mau. Sekolah. Kok ngendi, Nduk? Lali kula lapun dangu. Ki dhisik SMP, lulus SMP ora gelem neruske sekolah milih rabi. Kreatif toh? Sik ora ditakoni sekolah ngendi kok lali. Kowe mbiyen sekolah apa mendem? Lali kok pon dangu kula. Oh wis suwe. Kan statusmu saiki di bojo. Status. Pun. Wis di bojo? Pun. Oh ya wis ganti pilih. Aku yang ngomong-ngomongan karo wong dibojo ki wedi diarani ngerah pagrayu. Mboten apa-apa iki kan profesionalitas. Profesional ya wong liya bojoku ndak mau tahu. Ngene iki tekan omah gecek aku. Disaduk ya. Saduk. Jeneng wes jenengmu sapa? Lah iki. Ki alus iki. Kula Niken, Om. Niken ya iki mau. Ya. Kowe Niken sapa? Kula iki Niken Salindri, kowe Niken Gedhok Lindri. Niken Sledri. Niken Sledri. Kula Niken Asia. Asia saka ngendi sayang? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul kowe Gunung Kidul, Gunung Kidul. Nggih. Gunung Kidul. Isih sekolah? Rongkolah. Syukur. Mboten mung sekolah, pun rongkolah. Syukur. Iki pinter ngeles kok iki kok. Ora ngeles tok privat barang. Ya, maksudnya ki wis lulus. Sampun. Wis dibojo. Sampun. Yo.
sisi gede. Nah ini orang di bojo mbak? Ini orang di bojo ini. Senengmu siapa dek sayang? Via. Oh, kaya wong lanang. Aja kaget dengan aja kaget dengan. Kipita suarane baru prasi aja. Kuwi dhisik iki kaya lenggan aku biyen ya ngono kuwi. Wedok lu barunya. Iya. Jenengmu? Jebul ngetulang. Via. Ya. Saka ngendi? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih. Mbok sok meneh yen masuk angin rasa melu. Niki dasaran iki ngoten iki. Kowe iki nyuwara apa glegeken? Gunung Kidul. Nggih. Wis lulus kowe mesti. Nggih. Sekolah. Nggih. Terus iki jujuk kowe wis duwe anak. Nembe setunggal. Lagi loro. Nembe setunggal. Lah ya lagi siji. Nggih. Pripun? Siji kono, siji kene. Butuh donatur apa ora? Nek sakniki dereng. Ngenjang kula WA. Wis sesuk-sesuk di WA. Iki ngejane tawa nek iki Mbah aja kaget. Iki padu tenan iki. Kandhani. Pedak iso bojoku nyekel HP kok buka. Terus ngono kontake dheweke piye? Nggih. Aja WA. Lah terus? Miset. Saiki iki yo nganu yo. Apa surat ketok yen wong kuno ngono. Aja nduk aja ya. Lah terus napa? Ya engko wae ya. Oh. Nggih. Kok rambutnya. Kok bar main ya? Nggih. Aja mlayu lho, Mbah. Ora sudi kowe ngundang Mbah kok. Ayo om apa piye jare pengen aib. Ah, oh, bocah seneng karo bal yane ngleti apa meneh. Ngundang ya kepenake ya sayang. Nggih. Lah yen ki bawa iki praupan kalem iki. Iki jek prawan nek iki. Jenengmu sapa? Kula Yoga. Oh, tenan ta. Sing wis kanggo karo urung iki ta. Kanggo napane? Maksudnya kanggo suarane karo durung iki lho. Kowe lak mau urung nyuar. Jenengmu sapa jenengmu? Yoga. Mantan Panglima TNI. Tuh. Yoga. Pak Yu iso mantan Panglima. Oh, kayak Pak Yoda ding ya. Beda. Daleme ndi, Nduk, sayang? Kula Magelang. Asline Wonosari. Sakniki teng Magelang. Gunung Kidul. Magelang? Nggih. Saiki ning Wonosari. Asline Gunung Kidul. Sakniki teman. Kowe jane penduduk Indonesia apa dudu? Tes Indonesia. Omahmu. Magelang. Sakniki nggih. Terus Wonosari? Asline. Gunung Kidul. Nggih, Wonosari Gunung Kidul. Ngono lho Mbah, mudeng ora Mbah? Disambung Mbah. Piye-piye iki piye? Niku asli kelahiran Gunung Kidul. Wonosari Magelang kelahirane. Wonosari iki kabupatene Gunung Kidul. Kok sik kelahirane Gunung Kidul. Lah pi daleme teng Magelang. Omahe ngendi? Magelang. Gunung Kidul. Kowe iki dhewe anak buah kok ora apal. Omahe ndi? Omahe mbokne kuwi Gunung Kidul. Angel, sik marake butur pidagon weh. Ayo. Yo wis ora apa-apa kepenake ya Yuda. Kok yoga Mbak. Lah ya omongane wong tuwek iki kleru ora kena. Ya yoga kepenake ya sayang. Nggih. Sedikit berkumis. Wong wedok ki anggere sedikit berkumis setia. Setia setiap saat reksona. Malah iklan. Nggih, sinten panjenengan Mbak Yu? Iki cek dalu Pak Di. Ah, ngenomke sithik mau Mbak. Nggih sugeng dalu. Naminipun sinten? Dalem Tia. Tia. Nggih. Tia kemawon menapa wonten ganepanipun? Tia kemawon. Tia aos. Saking pundi? Saking Gunung Kidul Ugi. Gunung Kidul. Kula mboten satanglet genah ketok panjenengan pun kagungan garwa. Sampun manak pinten? Sampun pengkal. Wis dhelek. Garenge kepo kalau. Hah? Garenge. Aku biyen pancen melu kempo. Kepo. Eh? Kepo. Oh, tak kira kempo. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbak Yu. Sampun rawuh wonten tlatah mriki gawe ngaken swasana, nggih. Matur nuwun. Panjenengan sinten Ibu? Loh, aroma mantune dhewe kok ora apa lho. Sapa? Iki bojone Gareng Tralala ana giri lho.
Kowe kilap kowe. Karo bapak mara tuwa. Sik. Gareng tralala sing biyen apa sing saiki? Sing saiki. Bojone saiki. Gareng Sangkuriang kae lho. Lah ya iki bojone sing saiki. Iki ceritane nang gone kono ninggal katrok tulisane SMP Muhammadiyah Mundilan. Tuwuh damar sing enong. Ora iki bojone tralala saiki. Sing dhisik, ha saiki wis ora. Lho saiki ki entuk putu kowe. Lah yo tak tuk nek ngono wis kono alamat. Tralala iki bareng ketoke. Pae, niki putu sampean wong edan iki aku. Wong ana kok ngepek putu. Nggih, jenengmu sapa nduk sayang? Kula Tarni, Mas. Hah? Kula Tarni, Mas. Tarni, Mas. Oh. Nggih. Adine Marimas. Nggih. Minuman. Nggih, nggih. Jenengan iki dinomke lho diceluk Mas, ngoten lho. Aku men yen dinomke wong malah wedi kok. Mesti ana sing diarah. Nggih. Saking pundi dalemipun? Gunung Kidul. Ugi. Gunung Kidul. Leres. Riyen mantanipun tralala. Nggih tuwuh damar. Nggih mboten apa-apa, lelakon wajibe mung dilakoni. Nggih. Nggih. Kan sing kecaken njaluk tisune nduk awakku dledek kabeh ra iku. Tisu. Malah nangis. Iya. Tekan dindi. Lagi setengah mateng. Aku ngomongan karo sinden iso nrocos kabeh. Kelingan aku kelingan sing iya-iya. Sing ora-ora kok sing iya-iya. Iya kok ora. Iya. Wah, mah. Ngapa? Tataan lawas. Karep temu. Padahal ya wajib dimene apa ki dimene adil. Heeh. Naminipun sinten, Mbak Yu? Nggih, Mbok pilih sampun kesupen, Mas Gareng. Nggih. Kula Lilia. Lilia. Nggih, tangganipun Bu Yati Pesek. Nggih, Mbak Lili iki biyen kerep kepethuk. Nggih. Nggih, Nasring. Saat ini ya kepethuk. Orang ya delalah kersane ngalah rezekine bengi iki kepethuk. Nggih. Mbak Lili. Mas ini pun buatan Gunung Kidul nggih. Asli pun Gunung Kidul. Oh, asli ini pun Gunung Kidul ning kalor min asring kalian Mbak Yati Pesek. Nggih. Waduh, sekecaken Mbak Yu rawani aku. Arek iki rawani aku. Lah priyen? Lah ya wong paling ora selevel. Oh. Loh. Dhuwur kono apa dhuwur jenengan? Ya aku sing gocek ingi so. Iya. Wes kuwi mau. Kuwi telat sajene kok piye ta? Lah pripun? Ora ditakoni jegureng tok iki. Yen jegureng ra medeni iki lho niken iki lho. Wong ayu kok ulate ora tau bersih. Mulo ndang duwe pacar. Ah wis akeh kok. Kok wis akeh wis duwe kok wis akeh. Eh, gelem karo Yusuf. Aku sing wegah. Kok iki tak promosike kok. Masalahe adoh nek cerah mono ya. Loh, cinta itu tidak memandang jarak. Gelem karo Yusuf kuwi gampang diapusi. Gampang dihapus iki piye? Bu, mbok apa-apa iki manut kuwi. Masa? Heeh. Rono nyedak. Wis tak kok. Oma ndek mau dicedhaki anu ngono. Ora nek saiki ora, saiki ora. Saiki wis panas mau warming up. Oke, Mas Yusuf wis duwe. Ora. Oh, ora. Eh, Yusuf karo pacare ning pacare wis diombeni antimo turu ning transitan. Kono wis kono. Wah kono wis mumpung ana kesempatan. Bojo dalang iki kapan meneh? Ayo kono. Jane pacarku ya dalang lho tapi. Kuwi gampang ngono kok. Kae tapi apa pacarku ki to? Kae wis tak pateni. Eh, milio iki ingon-ingonane gampang iki. Apa? Ingon-ingonanku ki. Ayo kowe sambel tumpang wis gelem kok wis to ayo. Wis kono. Kan ngapa iki kan ngapa? Aku wedi nek diomongne. Diomongne sapa? Diomongne yangku. Endi? Eh? Oh. Kowe pacare Soleh Akbar ya. Iya. Andane kok. Wis ora apa-apa Mas awak dhewe lho. Andane. Kon selingkuh kan ora apa-apa sebelum janur kuning melengkung ya Mas ya. Sampeyan ndak sampeyan wis sampun gadah? Duwe apa? Pacar. Urung. Urung apa wis? Urung. Urung. Urung tak rabi maksudnya. Heh. Wis ora apa-apa padha duwe pacare ning lek ketemu ki yo ngene. Pilen arang-arang lho wong lanang ireng kaya bokong diceret ki. Iya lho kok bokong ceret ki. Kok baguse kok ngene kok bokong ceret ki lho. Padake. Aku ki pokoke anu lah. Agrisono pokoke tukang obong-obong. Ngopo kok aku ki
ditotokne karo Mas Yusuf ki napa? Lah ya, ya supaya klop, sapa ngerti sok ben ketemu meneh nyambut gawe bareng. Amin. Mangkane to, Mas. Heeh. Nganu nomorku ki di-sep. Lah apa wis WA aku? Neh? Apa wis WA aku? Wis, ning sing balesi mbuh sapa ke wong wedok apa sapa tak telponno kae. Mbokku. Eh, mbokmu apa iso balesi chat wis buyuten lho. Nuntul aso dadi es lho. Mamakku ngono lho. Oh, mamakmu. Heeh. Cik Nom. Oh, mbokmu. Heeh. Mbok Nem. Eh? Mbok Nem. Ya mbok, eh mbok Nom piye? Mbok Nem. Mbok Nem piye? Mbok Nem ki mbokmu. Oh iya, aku ra. Ya mbok wae mamah. Oh, pakanane paci wae mamah. Ki diwaca. Oh iya. Hey. Eh, oh iya kok. Sumpah lo merinding tenan kok. Sing ngomong sapa? Ketok, wajah-wajah ora tau dicekel wong ayu iki ketok. Ora, ora. Ora ya, eh gelange iki kopel lo deloken to. Beda gedhe wekku. Yo, apik wekku. Kuwi lho, kuwi lho nganggo. Kowe nggonamu iki, nggonamu ora iso luntur, nggonaku iso. Kuwi lho tuku ning TikTok shop ya. Cangkeme aja omong. Buka wingi. Iki Pak De, Pak De. Heeh. Ririn dari Mas Ciprut di Hong Kong minta lagu Bandul Kunci buat aku dan orang spesial di hatiku. Mas Kio tetap rendah hati ya. Yeah. Tuhan selalu ada buatmu. Yang nembang Mbak Niken Salindri Sawer kagem Kas Al 500.000. AL. Oh, AL. AL ki apa? Ansor Laras. Oh. Nyanyi aku sing disawer kono. Nyanyi iki bagiane iki. Tapi aku gak iso lagune, Mas. Hmm? Gak iso. Oh, iki wae sing iki wae. Ha iki, iki lho iki. Ora kuwi dalang apa pegawai kantor pos noto surat. Wih, maca layang kok ya, Mbak. Saking Pak Amin Yudi nyuwun cundamani nembang Baniken Salindri selamat ulta buat Pak Amin. Kagem Ibu Sutini sing tulung agung selamat hari ibu kasih sayangmu tak terhingga terima kasih atas bimbingannya sehat selalu kagem kru Panda Q. Matur suwun sangpun maringi suplemen kagem kru AL. Mau dinaik susu iki nya. Oh iya makasih ya. Arep sampean wis duwe tak naine. Iya rai. Iya rai. Kamu sedikit tapi membuat aku kepengen. Rene. Pengen apa? Pengen nyusu. Iki lo. Hei. Info hei. Marake nganu ya. Iki mar iki ane alkoholi. Eh? Ane alkoholi. Aku ora masalah. Aja meneh ana alkoholi. Nggone aku ning omahe wis kedaluwarsa ya tetep enak kok. Terus saya suwe lah ya saya enak nek. Enak. Oh, malah wis ki nggo kowe wae. Aku ora kuat ngombe kaya ngono. Maksi Mas Dalang. Heeh, sami-sami. Ya iki. Yo ngene sing kowe iso wae kan. Kowe nembang sing ujube nggo ngaturi sing maringi lagu utawa sing nyerat. Iya. Iki pinangane wae apa? Cundamane kuwi, Mas. Lho, saged. Saged. Damel gamelan. Ganda. So. Duh, top. Wes pokoke iki yoga iki asal bayaran iso. Duh, bes. Oh, wes pokoke ora nolak, wes aja nolak, Mas. Pokoke iso, iso. Ora kesang dicuci rong milahan tok nemo, nemo. Anak iki ana notasine, Mbak. Ana notasine, Mbak. Iya, ayo. Ayo, Kir, syukur. Ya. Ya.
karya apa-apa iki penggarape. Masih orang alat musik modern gamelan iso. Sing penting iki beduk karo jazz kuwi banter. Karo kendang. Kendang beduk jazz wae dasare sing beduk tejo kuwi cekatan kok. Oh, tejo. Sulis. Ya sapa jenenge? Sulis. Tejo Tejo Sulistiono. Oh iya. Iya. Sulis bronjong ya. Ini yang lah ya cocok tuh kan? Cocok, matok, masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk. Tapi ini langka ini ki. Yo ora langka, kabeh ki. Yo dalam rangka kabeh ki ngupaya upo. Nggih. Ngupaya upo piye? Tekesi ngupaya upo bertanggung jawab ana pundutan yo dilakoni. Akhirnya pengiritan. Ora ngirit. Ngetres. Iki memang sengaja ora nganggo alat-alat modern. Oh ngono. Heeh. Inovasi oh. Termasuk inovasi. Iya tapi bagus seperti ini loh mas. Iya toh. Iki mau aku untuk titipan Kopa Anavi ngersake gandrung. Oke. Gandrung ki gandrungan mas. Okay. Gandrungan ki. Niken kon gandrung. Kale. Kowe. Lo. Heh. Eh. Kowe kudune jawabamu. Aku mau bengi ngimpi apa. Oh. Balen. Niken bengi ki gandrung. Kale, kowe. Duh, aku mambengi mimpi apa? Kowe mesti kurang banter. Aku mau bengi mimpi apa? Oh iya, baleni. Baleni. Gandrung karo kowe. Duh, aku mau bengi mimpi apa? Mesti. Oh, aku mambengi ratu runga. Ah, ora, iki tenan iki pundutane Pak Nabi lho. Nggih. Gandrung kepiye? Pantese yen kowe gandrung karo Yusuf. Oh iya iya iya, tul. Kersane. Aku nek gelem lakonane lho sing rada girap-girap ngene ta. Ora girap-girap. Sopo? Kok karo kowe ora gelem wingi kepethuk wedoan sikile ki wong kabeh wis dipangan kok. Gila. Layu kok. Oh ayu ya? Oh iya iya iya. Wes ta. Gandrung ki piye lho Pak De maksude? Roman gandrung ki supaya sing lanang ternyuh lan tresno karo kowe, nyedaki pendekatan. Iki ning kene ya nek bantale babuk ya. Apa? Mas. Hah? Kuwi kok yen bar wayangan nggo nandu dalange. Dalange lak lempoh. Wis tak bengok, tak iwangi kowe, tak iwangi. Pokoke ayo digandrung. Gandrunge piye? Ya nganggo tembang kena. Oh, bawa. Bawa ra melu Yusuf kok bawa. Maksudnya kon bawa tembang apa ngono lho, Mas? Oh, ijoan. Terserah kowe iso. Oh, sembarang. Sing iso ditibake kadung tresno ngono wae ya. Ya, iki. Ki nanti mawon bawa ki nanti. Ayo coba, Bang. Tunggu. Pelok. Tak tunggu git pelok, yang wis budal sik lagu selendro. Mas. Dalam sih. Ampun nganu lo, ampun grogi, ampun enten rasa sing rasa ngono lo mas. Rasa strawberry apa rasa coklat apa? Pokoke intine iki profesional saja gitu loh. Oh iya. Bengi iki nyambut gawe. Bengi iki Yusuf ketok putih. Pucet. Ya ora. Wis to es ayo. Ayo. Masa ya bendina kan nyawang debok wae ya to. Nah, cepai saling. Nah, ngono. Nek ya ora kaya ning warung kopi ngono to. Sing romantis ayo Ken. Ada. Tunggu masa digandrung panggah nyekeli rokok terus yang disekel ya aja rokok lho apa? Ya tangane no iya ini no kalau mana kemelintini di roman wong ayu udah tutup rokok jatah lho ayo dewele lalu disambut toh ayo. Ayo. Kalau kayak sama ini apa toh mas? Jarum blek. Benek ketemu nganu ya tak buketi kui ya. Oh iya. Nek ulang tahun. Ulang tahunnya kapan ya?
Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Aku Juni deh. Deh Juli aku Juni. Gue nyedai. Eh? Nyedai Juni, Juli ini cedak. Berarti jodoh ya? Jodoh. Juni, Juli ini sok yang terapi kudune mulane Desember. Loh, kok bisa? Loh, nyeleng isek noleh. Iya. Gue modalmu apa kok orangnya? Pak Nafi makanya Yusuf buatan saat disangonin pun untuk bayaran cecer ini pun senengnya buatan umum mbak. Aku masih nampak kok. Oh, masih nampak kok, masih lunas kok. Oh, buatan situ apa? Ya. Ayo dia. Seliramu. Wes kok memorimu kebak aja video wae. Rawo iki sawangane iki kaya film kuno roman kok lunggu roman iki ngadeg ya ora sing iki lho delokan to sing kiwon nyekel bokong sing tengen nyekel ciduk. Kok ayo ilane yo anu tangki won nyekel bokong tengen nyekel tangan kok ciduk Pakde opo lagi won nyekel bokong sing ston nyekel ciduk berarti ngising heh bener bener nyenyek iki kok bahas ngono kuwi gilani lah kowe ora gelem ngadeg sop nggih bengi aku bengi iki iso mlaku to dalan kok. Ya lho kok ya aku ra digendhek ya Allah. Ndak mau aku. Roman ki ora tau nyekel mic kabel iki. Oke, nggih. Pripun Pak Dalang? Bu no budalang. Oke, pripun Bu Dalang? Iki Pak Dalang budalang ngono ya pomone ya ya Allah. So ta lek pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggoni nganti esuk ndahne ya ya Mas. Heeh. Ayo. Aku penyote kok. Eh lah. Pripun piye piye? Piye? Ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualek ta. Oh iya. Ya dia sing garwane wong kathah. Eh. Masamu bojomu arisan kowe. Heeh. Garwane ingsun. Dia jeng garwane ingsun. Ya. Iki nek ra dikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya. Aku men disayang karo Mas Yusuf tau menawa aku kok dicium. Ya ora ning kene. Ora ning bukti kok ya, Mas. Wes. Pakde jajal to Pakde ambunen to? Oh. Wis wangi ya. Korgo itu ambune tok. Jajan. Yo. Sok kapan kowe iso ngono sok kapan meneh? Ana kesempatan cia. Oke. Oh ngono ya. Eh kuale sing ana ning arep. Heh. Sing ana sing digandeng kok mburi. Waduh. Wah. Jajal dicontoni dhisik, dicontoni dhisik. Contoni, contoni. Ngene, tak sotinge ngene. Ngene iki lho, wong gandeng karo wong wedok iki kiwa, posisine wong wedok kiwa. Lho, jal, sal mlaku tak ruwi. Kowe Mbak Nike. Nggih, Mas Yusuf. Tumbasan pinten iki, Pak? Ah, Yusuf TLK. Telek. Ada kecelengan ya aku coba diruwi ya gim laku ngono rek kan si taruh sapa ki aku ngono balen Yusuf Pak Sigare karo sapa le niki kali bojo kula bojo kula entek pirang omah kok entek pirang omah to wong kok ngene cuk kene iki ra tambel akeh ora mungkin sederhana iki wong wedok sederhana iki kaya aku oh iya cinta tidak memandang wajah dan kok wajah Mas
Yusuf bagusnya kaya ngene to delono ya. Kandhane kok. Kowe engko sesasi ora raup nganti besisi. Kok dilapi to Mas? Enggak kemoto-moto. Alah kemati, pehono ya niken we. Tisu biasane anduk cilik lho. Ora aku ora tau nggawa anduk cilik kok. Ning kono enek tisu ning kene wae tak lapi. Oh iya. Ora ngono kuwi, yo ngono kuwi cahyo karo wong lenang kudu sing bekti. Ya kono tutuke ya, Lip. Simbah bubuk. Oh kono linggih berarti adewe ya linggih ya Mas ya. Ya, kono linggih. Lah sing ditonton sapa? Lah sampe linggih kok sing ketane. Pripun, pripun? Uang kuwi kudu bisa menikmati hidup. Nggih. Apapun yang terjadi nikmati mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Aku nderek. Aja mesu-mesuan. Karo bapa. Nek arep nderek kae bagian dokumentasi wae. Ayo. Sampai iki jane kleru kok, Mbah. Apa? Aku karo kono dhuwur kono lha aku arep nyawang apa aku? Lho, yen dhuwur sing wedok roman kadal. Lungguh. Oh iya. Ah. Wis bener mau kok ya. Lah ya ora ketok ndek dhuure. Iki sing diarani roman kadal. Ora tau ngadeg mergo dhuwur sing wedok. Ayo, Ken. Gandrungan supaya dheweke ternyuh. Pangku. Pangku, pangku purel. Ayo sing bener kok ya. Ya usel-uselan ngene kok. Lho. Jareng kuwi lho simbah kuwi. Kuwi tresno. Oh, tresno. Ngono. Ayo kek gowo pegol karo minyak. Heh? Gowo duit pegol karo minyak. Padak kek opo? Roman kerokan. Video non Mas Sulis, ya kaki. Masa yang ngono nek? Lah kepiye? Sing rada romantis ngono lho Mas. Apa iki kurang romantis? Kurang. Dirangkul ngono apa piye lah. Pengen, Mbah? Ora, aku kok golek sini dalan wae. Ora enak sing gelem jenengan. Apa do muni tak dundung pedot ngono lho. Upama sliramu sekar semangka. Melati kok semangka. Oh, ora tau nonton Sony kowe. Sony pedot. Kon sing romantis lho Rono yo. Ya. Eh, gak gua ngudut. Jare kon sing romantis ngene iki romantis. Eh, marake wong tua kepengin. Ya yo ora apa-apa wae jane tak pikir. Mbok dhewe wis ora iso dinggo. Selirama. Pripun, Mbak? Oh, pacare ayu kok panganane semangka suguhan. Beli. Mbah, wis kaya kakang apa Mbak Yuadi to? Eh? Nggih Mbak Yu latihan bowo. Aku nunggu karo mangan.
Lho kowe iki dalam apa security? Kok nunggoni Mbak Yuli latihan? Ayo wong Roman kok latihan. Kang iki romane iki ning ngisor patunge Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kok lanang iki. Lho wonone iki kok pemain sing wedok entek kok. Nikahkan kamu hey. Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ora iki dunia panggung, dunia acting. Anu mboten njlanteng ngriku lenggah. Apa iya? Eh mikae wae. Iso nalekke ra tak talekke. Aku ya lagi tuman padin dalang lho weh. Joh, ya bisa ngeprak bareng. Lek ngeprak lho, bisa sak. Aku rumangsamu, aku turunane dalang le. Sikile piye iki? Sikile dibondo. Angger aku lino keplek ya angel ya silo iki ya. Angel mentas sop, mbok apake to? Angel. Kowe iki nang endi? Dalam ngono leni sapi. Ditekek wae gendang kelis. Sop, aku sesuk job iki. Lunging gadung mambat wit. Tukangi lampu diut diampot. Mak Dalang ampun duka Pak Dalang. Arep ngundhake rego sithik lho kok ora entuk lho. Monggo Pak Dalang. Ora Dalang ra paten. Mak iki copote piye sop? Wis ana ngono sik aku tane kene. Ngono sik wae kok ngrepotne. Tak ngrasake dadi dagelan jenengan ngrasake dadi dalang. Ngono bae. Ayo terusno diajeng. Kok ya ora ono amplop-amplop kene. Orang tak sibuk kok ya. Ya sori. Ya sing alus kok Kang Mas ya. Lah menggo dhewe sik mandek ka. Niki. Kuwi sapa ya ijune? Kuwi Kenasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula kali dik niken. Halah kok ya karo wong edan. Sendunine nguyuh. Bekas kusir dokar kok le. Sampun Pak Dalang. Heh, sampun. Sampun sak menika bawane. Adus. Lho kok adus? Ha wis rampung gaweane ya adus kok. Bawane kok gaweane. Copot meke. Nek ngono sik. Asine Mas Yusuf iki mah menjauh dariku. Kandhani kok.
Ya sampean wis tuwa wis apal to karo aku ya wis. Ning kono wae. Semengi utuh ning kono wae ya. Sop. Anon, turai sithik ya. Oke. Sotah ngono lho Mas, sotah. Eh? Sotah. Apa? Turai sithik ya sotah. Mbak Sotah. Ora ono. Ayo. Aku utuh ta? Utuh. Iya. Apa? Udut raja. Nyah. Hei, udut. Ana wong kancane lomo ora ento lho. Iki udutku. Oh, mbekmu to? Heeh. Oh, sori, Mek. Hai, Sora. Padak yo. Yo. Selamat Mas Katon Tetsani Yen Bo Berangkatan Raisa juga dan terangannya tadi dagelan itu ya abot tenan kok Mbak Karen. Oh ngaten. Nggih. Sing ngono mik. He. Sakmenika dados patung ya. Oh dadi patung ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok kek. Enjih, wah ya ngenten iki lewis tuwek jan ngungkruk kayak pitik. Pacan nesarwa. Assalamualaikum.
sih. Terus sembanuan mamas. Nggih, Mbak, apa? Dik niken. Iya. Paling tidak wis ngaturi kersane Pak Anafi. Nggih, pun lunas. Lunas dadi. Arep kula ki nek arep wong wedok jan ora kuat mental. Betul, betul, betul. Lebih baik begitu. Loh. Iya. Lho lah ya tergese ora ndrunyak, ora over. Bener. Tetap harus ngajeni. Kapan-kapan wong wedok ki harus diajeni. Leres. Siapapun itu harus kita hormati. Bener. Nah, iki limbukan ki minimale ya 2 jam. Loh, 3 jam ora masalah. Oh, siap. Tekanku jam 4. Lah kowe mayangi kapan? Oh iya. Lah wis mayang mau kae. Oh. Iya, heeh. Iki lho berkahe. Berkat metu gandrungan terus metu dus. Nah. Iki berkah barokah iki. Iya. Lah duse jenengan pun manak pinten? Sapa? Dus, duse jenengan. Dusku urung manak-manak wong tak toke kowe ra gelem-gelem kok. Kerdusku lho. Aku takon dus, wedus. Oh, wedus lah duwe aku. Oh iya. Wedusku ki aku aku ngon-ngon pancen dudu faku, Mas. Nggih. Dadi ora iso wis trimo nyelengi bentuk lain aja. Nggih, matur nuwun. Nggih. Niki wau sampun, Mbah Gareng. Nggih. Ha menika maca maos pamundutan mereka. Monggo. Nyuwun lintang asmara, ugi nyuwun podhang kuning mawi bawa. Ugi nyuwun sinompari joto dari Terus. Bang Andi kepada Bapak Haji Hanafi, semoga sehat selalu. Amin. Min matur sembahun. Nggih, diaturi wong pundutan. Heeh. Monggo malih pundutanipun. Saking Pak Prawito Utomo nyuwun sambung panci dalu. Ngaten nggih. Nggih, terus wis karek iki ana siji neh. Sugeng dalu Yusuf niki kula Dimas Setiawan saking Tampo Mas kirim. Endi iki? Kirim. Kirim donga. Ora tam. Kirim salam kagem sedulur kula badhe nyuwun lagu ninggal katresnan kalian Lintang Asmara kalian Gelo. Semoga daerah pedalangan selalu jaya di udara. Nggih. Mengudara ngono maksudnya nggih. Nggih, wah iki kanca-kanca seniman ya klumpuk kabeh ning kene. Nggih, luar biasa. Wah, kayak sing duwe Semarang sing aku topi kayak sing duwe Semarang kae. Ae pengegonge almarhum kae. Nggih, Mas Lopez. Iya, matur nuwun. Lopez saiki gandeng wis ora ngegong Lopez. Kanggo timun ora. Assalamualaikum. Ki Yusuf dari Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Relawan Pemantau Jalan dan Kemanusiaan Republik Indonesia Jee. Dan PGRI Penggemar Gareng Republik Indonesia. Wah, ini penggemar penjenengan iki. PGRI Penggemar Gareng Republik Indonesia. Nggih. Kagem tombo kangen masyarakat pedalangan Kecamatan Banyumanik Kota Semarang nyuwun lagu tombo kangen ditayubke dijogeti Gareng okay. Semarang. Nggih. Ki Haji Sumar Bagio. Nggih. Luar Loh, biasa. Kok sing ngirim sapa kuwi? Niki kirangan saking dari Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Relawan Pemantau Jalan. Lho kuwi jeneng kowe? Hah? Jenengku kok. Kagem, ya kagem Mbah Gareng Semarang alias Kiai Haji Sumar Bagio. Aja nganggo kiai to. Lha pripun? Oh, kiai urung tekan kono aku. Oh nggih. Ayo makane yo ben tekan kono kok yo. Ya yo ngomong donga ya Mas. Muga-muga. Nggih, niki diaturi lagu napa riyen? Sing Slendro, genti Slendro bar belok terus Slendro. Nggih. Ya, ana Mbak. Niken, kemo Mbak Niken. Niken A, Niken B. Niken 1 iki Niken 2. Niken 2. Ya kan? Ayo, sepati kanca-kanca. Terus nangis. Kok mboten sida? Kok dengi iki kok ngane-anehi? Pripun? Spotmu nganggo kok ngene iki? Lho, luar biasa. Lho, jenenge Ansor Laras niku kreatif sedanten kok nggih. Kreatif. Kreatif. Kreatif nggih. Ya biasane ngene iki terus tibone kidungan kok. Heeh. Ngono. Nggih, pripun Om Gareng? Iki ya kowe kudu melu ngregengake swasana bengi iki. Ora ketang sak lagu rong lagu nembango sayang. Oh nggih.
kok sapa-sapa dijaluk sayang. Loh, sayang ki tandane wong tuwa nyangana. Oh, ngoten. Yen kelimpe ya, Mbah, pokoke ngono. Ora wong tuwa mangan anak. Yo, kuwi tergantung mendem apa ora. Eh, ora, tetep kowe tak anggap anakku ya, Dok. Nyanyi apa, nembang apa? Wonten pamundutan menapa? Pamundutan apa? Eh, sinom parijana napa dangune ngono lintang asmara ana arep pilih sing endi? Manut. Ninggal katresna ana lintang asmara kuwi, lintang asmara kuwi. Duet. Heeh, karo Mbah Gareng kuwi. Aku ora apal aku. Eh? Duet. Ora apal aku. Aku lintang alian. Iki sing tayub iki mau, tayub. Aku aja lintang asmara golekno lintang aswajik lho. Napa sing saking mawon ninggal katresnan napa padha kuwi. Nggih. Pokoke tayub tak jogeti. Oh iki tayub tak jogeti. Ayo joget to 10 juta ora. Apa? 10 juta. Eh karo diceluk matane tapi. Heh. Tak tak gawe marem ngono. Kandhane. Karo dilatih diesel. Kula bakong glodor. Napa niki? Napa Mbah Gareng? Audiens ditanya, apa permintaan beliau? Ninggal katresnan napa pedang kuning? Tayub jarene. Tayub lah nggih, garap tayub monggo. Heeh. Ninggal katresnan mau. Oh, ninggal katresnan. Ya, garap tayub. Ya. Monggo, kanca-kanca. Ansor laras. Ayo mau duwi ora. Ayo.
mboten? Enak, kowe nyanyi tok sing unjak-unjak kuwi. Menggah pindho. Ya wong lanang iki kudu aktif ngono kuwi kok ya. Anggo mesake sing wedok nek sing lanang ora aktif iki. Aktif kreatif inovatif. Lah ya ora kena monoton. Ayo saiki cara helikopter coba. Iki ora kleru to? Ora. Hah? Sing kudune ora entuk monoton iki kowe. No. Aku kan hanya mengikuti jejak. Ketok lemah no nek ngono. Lho aku ora mung lemah tok, aku ki ya watu krikil. Bleduk, bleduk. Pasir. Ora mungkin nggih. Ora mungkin ya. Ki ndak kagol. Wis kadu ngono ora sida, Pak. Seneng nang wedhitena piye wong anake melek kok. Ha iya. Tak suwon rin halang. Matur nuwun tinggal katresnan mboten. Suwe iki mlho penutupe iki aku seneng nina nineng ning tahu bulat. Aku seneng tenan aku. Nggih. Oh nggih. Pak ngersake pepele. Oke, nggih matur nuwun Pak. Ola dadi wis. Eh piro iki? Kacang. Nah, mau boten jenengan boten. Boten niki kangge kanca-kanca kok. Oh, lho kok jenengan kok repot-repot. Lah aku lah ya kancamu to. Aku yang melu kono. Iya ya, bener ya. Pokoknya aku ki lunyu wae. Lunyu kaya welut cacah jiwa. Nggih, ya diaturi selagi bisa diaturi. Sopele. Bisa kak ya, mangga. Apa? Kur. Kur. Kur iku suara apa? Di sidin sidine kur di. Ora maksud e iki kabeh nembang lho kur. Ah ini ya ora karo deprok ya ngadeg no. Oke okay, ya. Oh percuma tak tukoke jari anyar ngono. Lungguh tok ya apa? Ayo ngadeg. Wah sinden iki yo. Kure bareng anu otok. Ayo. Eh, cawedok-wedok tak aturi jumeteng. Ayo. Jumeneng. Iki sen sinden-sinden cerawak. Eh, rene. Kowe iki nyinden ora kon gusah manuk. Au au. Sing ora gelem, sing ora gelem ngadeg tak rabi. Ayo. Wis pokoke tape bojo ora gelem ngadeg. Ha iya, kae ora gelem ngadeg kae. Oh, kae seangkatan dan sepenanggungan. Oh iya wae. Lah iki wong gusah manuk lho. Ora eh, ayo pepeling iki pundutane sing kagungan kersa lho. Pepeling. Ayo ya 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 ya. Ayo. Dipimpin Le Joget. Iya. Niki apa grupmu apa karawitan apa gini? Ansor Laras. Ansor Laras. Sukonedo. Sukonedo. Upaya upo. Ah bener. Siapa? Kanjani. Aki. Niki sinden-sindeni pun Mas Yusuf. G. Eh pun di bawah ni ya Cah Yus. Sici-sici. Rukun Islam. Gak. Rukun Islam kena, apa-apa kena, pokoke mlebune pepeling. Ayo sing padha no, Mbah Gareng. Rukun Islam. Kang lima pun niki. Iki pas cah lima kok bagiane dhewe-dhewe. Dhewe. Dad sapa lo? Dedi. Galuh kok Dedi? Galuh su Dedi. Mereng para sesama. Eh. Ayo. Budhe kok malah ngrembug klebon.
Kowe iki nembang no. Kulo wong kok nembang kok ngrebukane Bang Titik. Mbak Yanti iki sing sok nggon video-video ka lho Mbak. Bener ketok aku tau wrungi. Video apa ayo? Bajakan. Aja pada bener Mas Roni ditinggalke Indonesia kok rukun Islam puniku op ganti oper werk sahatate kang angka siji kang angka loro solat op genti kowe yo dene kang telu ro no poso lemuni Ramadan pos kadon op sapa kuwi yoga papat zakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Tenan kok kowe. Liyane sampurna kok kowe gudang garam dhewe iki piye? Ben bervariasi yo. Variasi. Variatif ngono kok. Ayo iki lagu religi. Ayo. Ayo Mas Gimbal. Eh suara Sado Padu.
Matur nuwun ibu-ibu. Mbak Yu, Mbak Yu, pun monggo bali angker meneh. Iya. Bali angker piye to? Tekesil pinarak meneh, paling tidak memperlihatkan betapa potensinya pesinden-pesinden. Oh nggih, iki minangkane mau Mbak Ciprut sing ngongkong wau. Napa Mas? Ngersake request tembangnya dipun ganti ya iki ganti Lintang Asmara mawon. Oh Lintang Asmara. Iya, iki duet Mbak Nika karo sapa? Apal ora loh, Galuh? Loh. Apal ya. Galuh Candra Kirana kuwi. Alah. Lintang Alian. Lintang Asmara, Lintang Alian. Ayo Ken. Sepati sih Mas Galuh sepati. Buto-buto galak sulai lunca-lunca matang cika-cika nanda tampol kuri lanja matang bali wongi celon wongi bagus sok buto. Sorry ya Mike, aku kurang ngerti ya yang sinembang kuih lah. Sorry ya apa? Sorry ya Mike. Mike Saru. Iki wiro suarane Mas Yusuf Panja ini Panja Bulo Panja ipun Laden ipun. Oh Panja toh gue Panja okay. Panja kok karu dalangnya kok ganteng Panja eh apun koten ya congono ya namini sinten Mas nami kulo Galuh Mbak. Oh Mas Galuh ini wis di anak si Jojo tok kul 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 dereng ding sing mana bojo kulo sana sekulang gitu Pak. Ini lah atas perbuatanmu. Oke oke sponsornya kulo sponsornya oke ngaturi Lintang Asmara. Lintang Asmara. Ayo Mas Kimbul. Lintang Asmara. So, masih bersama Niken Salindri. Pade kan? Siang pantoro ratri mong eling manis ing ati prasetyaku iso anduweni marang sang jasu laksmi.
Galuh ki apa anake Sadirana to? Hah? Lah pripun? Kok mlayune kok? tapi mon jogete wah. Wah, dian iki sajae alirane suarane seriosa iki. Heeh, tenan. Katakan Mas Galuh lek nyanyi nganti kler kabeh. Yo grogi kowe. Ora, ndelok esemane mencepe Wilojen. Gingsule Wilojingsule. Kayak orang gingsul kayak merokah. Lah Mas Yusuf kan ya gingsul toh. Gingsulnya roto ning arep. Jenenge ora gingsul. Ning dadilan manise. Iya. Kadang kalau dipandang orang itu seperti kekurangan tapi justru menambah kemanisan seseorang. Wah, iya. Ngono. Mas Galuh kayak gingsule siji wae manis, pone nek gingsule pitu. Bah. Oh ya roh. Ya malah kentekan cangkem lho. Iya. Nggih. Ki mau sing saking PGRI wau. Pik, pau kanu. Pik, PGRI ngesake apa? Tayub. Tayub. Oke. Okay. Heeh, oh, iya. Pun diaturi mumpung temriki kok. Kali sinten ngejak Tayub, Tayub. Sing pundi kula malah dereng ngerti sing Tayub sing pundi jenengan? Ayo Tayub kabeh ya. Oh, Tayub. Iya, karo Via kuwi, Via. Via Valen. Via Patro. Oh Pia Patro. Ah iya. Pia Patro. Dan lanang setengah wedok kuwi mau. Iya. Oh, ayo. Ayo. Sepasti ya. Ayo yo.
Kowe iki kok nyanyi malah ngejak mojok. Kowe iki jogetane ngono kuwi, Mbah. Jogetane tergantung spot. Ora ngono kowe tae kowe iki cahe anteng jebule memeti. Pajake pitik. Lah iki nopo lae iki lho? Enten mangsane. Oh, mangsa ketiga lan mangsa rendang. Nggih no. Nek pas kudanan ya ngono kuwi mau. Heeh, ya ora apa-apa. Itu style seseorang tidak boleh di apa rubah-rubah. Anjir. Sopo jenengmu, Dok? Via. Via sopo sing cetha wae? Via. Lah ya Via sopo? Via Patuk. Via Patuk. Iki Mbak Via Patuk iki ya iki lho. Oh, iki. Okay. Arep mangan mboten? Hah? Ngersake? Engko cuci mulut wae ya. Oke. Okay. Berarti keren-keren. Iya no, malah tak nikmati yo. Via. Boleh njih. Tayub kira-kira mbok aturi gedhe ngopo, Nduk, sayang? Nika wau enten pamundutan apa ya? Tambo kangen. Tambo kangen. Oh, oh. Podang kuning apa tambo kangen apa? Manut. Lho ya. Jangan milih. Ma aku sak ono. Lah jenengan dagelan nih. Lho aku sak geleme kok sak onone tak pangan. Oh. Kok kon milih. Lah kersa sing manuk napa sing manuk? Manuk. Manuk. Oh, lah senengane padha aku kono. Oh, ini bapak-bapak nih, ini ternak manuk okeh banget. Oh iya. Okeh banget, Mas. Podang kuning ya. Oke, ketau kan pun pelok toh. Kayak saat ini yang selendro. Podang kuning ning nyamping parang. Semekal cide cunduk kembang. Ubah no jodoh. Aku angger ngapake lagu mesti disaruwe. Lah udu trepe kok. Lah wit nek wong apalku ya kuwi kok. Ah ya, podang kuning. Kuwi berarti yeah. Termasuk wong kuno anggere apal kuwi. Heeh. Ora sah. Langsung bae. Yeah. Langsung Nduk sayang. Oh nggih. Okay. Ayo kowe. Iya. Yeah. Enggak, Mbak. Iso aman ning omah. Wes ora krasa my
Sama? Sama jenis? Via. Via. Oh iya iya. Sama mah. Wong yang minggu lho kok mau seneni toh. Sama mah. Fetty. Hah? Fetty. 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 Biasanya anggar sing wong lanang ora wedok ora ini mesti jenis Fetty. Oh iya. Aiki gini Mbak Gareng. Gak jawa. Mbak Niken anu kita terus ke lakon rien. Lho lah ya rati terus ke ke piye. Lakan gane kok. Oh iya no. Iya mah. Kau goro-goro lagi. Hah? Kau goro-goro apa lagi? Ya nganggu bariki. Oh iya. Lakon sedilo. Iya lho. Kok sedilo suwe? Oh iya iya. Yang suwe rak lakon uripin jenengan ini. Gak mas. Dari akan kulo tenggo dawo. Matur sembahan pun. Apa dugi goro-goro jenengan? Lah aku kontek apa aku maksudnya ini dugi goro-goro mboten. Aku ini komandani kowe bengi iki. Aku oh, kon goro-goro apa ora. Lah le nimbali Pak Haji pripun? Loh, Pak Haji ki manut dalan. Ngoten. Ayo wani ra kowe merintah aku. Ya wis engko tekan goro-goro ya. Tambahi piro? Nah. Mah dhuwit saweran kowe iki aku. Ora tetep tak kancani. Iki ning kuthoku dhewe, Mas. Okay, matur nuwun. Tak kene sembah nuwun, Mbak. Engko mampir ya. Hah? Mampir. Lah nek rono iki ngelengke ra kok mampir. Lah ya ngelengke lho sing ngongkon mampir ning omah sapa? Lah kono ngono. Oh mampir ning jalan tol kono kok. Oh alah. Ya ya. Nek kan sida kan. Ya ya. Ya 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 ya. Matur nuwun. Ya. Ngapunten sembah nuwun Mbak Niken. Nah menika dalu ugi, dalu menika ugi dipun rencangi kalian pepunden kula saking lalat dan tembolong. Ngerti? Ngerti mau? Tembalang. Matur sembah nuwun Mbah Gareng Semarang. Ori jinalipun Gareng menika. Menika. Ingkang bau reksa menika. Bau reksa Gareng nggih niki. Matur sembah nuwun kepareng kersa nyengkuyung kula sak kanca ansur laras. Caos panglipur ngersani para warga wonten ing laladan pedalangan Banyumanik Semarang mriki matur sembah nuwun. Tak ngundang Kang Gareng sing Kang Gareng wayang karo Kang Gareng kae. Kedetos ma aku nyawang selendang biru. Monggo Mbak Gareng. Jumeno lah. Matur nuwun. Iya. Wah, buyakong gedene semene. Ha iya ora apa-apa. Mangga, mangga Mbah Gareng monggo jenengan sing sing anu. Anyelae. Iya. Ayo ya, Tru. Ya, mau rekane adem-adem ki ora arep ngatek. Oh, la uyah niku wis ora iso ngatek. Apa? Iki apalane apa ki? Anyelae. Malah nangis ku lho. Anyelai malah nangis ki Gareng po joker kowe iki ora ngerti kok piye aku ki biyen tau kaya ngene terus yeah. Rekae are dandan meneh dandan meneh lah kudu dilapi nggih bar dilapi templeke siwit ora kelet
Berarti terus aku ya sakono ning ngene iki. Aku sing bermasalah raine berarti. Ayo iki sing diarani dagangan bobor yo ngene. Ha iya. Anyelai. Janji. Asolole. Selendang biru. Ru. Ru. Selendang biru. Bu enak e. Among enak e. Ati. Ora. Ora tekan. Mong cendek. Apatin setiamu. Selendang biru. Entep entep. Tetep tetep no. Oh tetep apa entep entep? Tetep tetep ono janjimu selendang biru. Aku pengen selendange kanca lawas iki. Oh iya, sing di mantune apa sama? Kok yo enggak iki. Oh, Mbak Lili. Li, sapa? Bu Lili. Liliput. Mangga Mbak Yu, suwe ra tau krungu suarane aku. Enyi. Yo. Anyi. Wes suarane apik. Aku ora mbayangke piye nom-nomane dhisik. Tur lagiane ya apik. Ana lho sinden ning lagiane anger nyol angel. Ana sing ngene barang ya ana. Dewe-dewe kok ya. Ana sing karo iki ya ro ngene iki. Heeh, karo ngalamun ya ana nembang ngalamun sesuk iki lebone piye ya ana. Lebone apa? Lebon iki abonemen lho. Oh. Benem areng ngono to. Nggih, monggo Mbak Yu. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenai hati. Batin setiamu selendang biru. Ya tetap ono janjimu selendang kemo jane arep suwuk ora gropak ning grojal. Grojal. Sumuk grojal. Grojal. Weh piye? Oh, yuswa entuk tambahaning swara tetep mantep. Mantep. Tur yo kepenak dirungokke. Oh, tak kira nek kepenak dhewe.
Ya Allah, aja. Iki wanci amene aja jarak perkara lho. Iki wancine wong TV Krama lho iki. Di modot pisan jarike kowe. Enggak, iki memang elastis kok. Wong seneng lho, aku seneng. Senengku ngene iki lho nyambut gawe ning kutone dhewe iki panjang wektune, ora mikir durasi perjalanan. Andane. Dadi santai wae wong iki ya kutoku. Ya inilah Semarang. Kula nuwun nggih, Mbah Karen. Nggih, nadyan kutone iki panas mergo kutha pesisir ning masyarakate ora gampang dipanas-panasi. Oh, bener. Karena mayoritas sudah berpikir dewasa. Leres. Ning nek kula nduwe cita-cita, arepa kula urung iso manasi mobil Fortuner, sakira-arane wis iso manasi to. Wis aja omong Fortuner. Paradol ngono nek. Aku ngedol Fortuner wis loro lho kowe iki. Fortuner sing pirang pirang liter. Oh, Fortuner pirang liter iki piye di? Lengo. Wah, sorry to, dagelan mampu kok. Percaya ya, percaya. Aku iki ambak adol mobilnya sombong. Wong urip iki sombong nomor 1. Kandhane kok. Lah ngene lho. Hidup itu penuh dengan tantangan. Nggih. Okay. Ya tantangan itu memang harus dihadapi karena saya sudah punya apa iki jenenge? Lambuh. Apa ya nganti lali aku. Dadi wong urip iki ngene Mas. Ngene ya, tak kandhani. Mumpung kowe kepethuk aku tak kandhani. Ya, hal yang membuat orang itu dewasa adalah tantangan. Leres. Semakin banyak tantangan, orang akan semakin cepat dewasa. Hal yang membuat orang maju itu adalah usaha. Hal yang membuat orang itu menjadi rusak karena putus asa. Hal yang membuat orang kuat itu adalah doa, dan hal yang membuat orang bahagia itu adalah cinta. Ngono. Cinta ki ora perkara lanang wedok, cinta ki gawean ya iso. Sekecil apapun, sesepele apapun orang memandang gaweamu, kowe aja rendah diri. Karena orang hidup tuh jangan cuma mencari kesenangan. Carilah ketenangan. Oh nggih. Nek tenang arep golek kesenangan gampang ya. Senang ki kok ketemune nek wis tenang. Kandhane kok. Jen urung tenang lho, aku kuwi anakku urung turu ya urung seneng. Mula tenang sik, lagi nemu kesenangan. Kandhane. Wis kaya iki anggere diajari apik jurusmu dugat tak cemplungi kowe. Sisan kok lho. Sisan aku kuwi ora menjurus kok, Mbah. Dasare kono le mletho-mletho. Ya ora iki ya ora ketang sedithik. Dadi ora ketang sedithik sembur-sembur adas. Heeh. Dadi biar yang menonton itu bisa senang hati. Ya sembur-sembur ulo. Senang hati dan ketawa. Nggih. Orang ketawa itu nilainya sedekah. Orang ketawa itu sedekah, dan jangan malas untuk ketawa dan tersenyum. Karena senyum itu akan menghilangkan segala penyakit yang ada di dalam. Bener. Mula ana tetembungan ketawa pangkal sehat, nek ngendikane Mas Gatot Jatayu ngono kae. Pak, iya bener. Kandhane kok. Bener. Ketawa pangkal sehat ya. Dan orang yang bisa membuat orang ketawa dan membuat orang bahagia itulah orang yang paling bahagia. Oh, berarti secara tidak langsung awake dhewe ngene iki dokter ya, Mbah ya. Kok doktere? Lah jare ketawa pangkal sehat iso gawe guyune wong menyehatkan. Ya kena ngono, ning ora nggon kesehatan menyeluruh. Oh, jiwa. Oh, jiwa. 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 Nah, ayo nembang ya. Lah rumah sama aku ki mau ngopo melayu. Ora saiki ki. Ayo nembang ngono. Aku galak-galak ngono kok. Iki cedhak omahku aja cah itu ciak mawut. Wedi aku ora mulih metu kulon ngono. Oh, Semarang ki nadyan ketoke kutone kutho kereng, ning sejatine masyarakatnya itu guyub rukun. Guyub rukun sumah. Nah, pokoke ya itulah wis pokoke. Kowe urung piknik ning ndi iki ning Semarang ki? Anu Lawang Sewu. Lawang Sewu. Terus Kiai Langgeng. Kiai lah. Iki sapa muni SK-mu? Apa SK lo? Sajake mantan. Kok ngerti kok ndak, Bu? Ndak sekarang SK sudah ditutup. Ngomong saiki eceran jeng akeh. Oh ngono.
Wangke ora kuwi masa lalu. Nggih. Sekarang Semarang lebih tertib. Ya upama ngono ya ora. Pancen SKW wis ditutup ning saiki akeh pedagang sing ora nggo dagangan. Wah, sing dicol ya ana. Ya, ya kembang yo. Sing nom ora ditutuke iki mau. Ora sah, tak saru. Oh, ya nyandak jebule. Kandane kok. Ya, ketoke umure sing nom ning apa-apa nyandak. Itulah profesi. Nggih. Nadyan kuwi senom ning yen wis nyandak profesi dalan, ya semuanya harus mengerti nadyan orang lakoni. Nggih, leres, leres. Nah, yo. Sinom Marijono. Sopo sik? Butia. Ayo Tia Angelina. Oh, Tia Angelina. Butia. Parikane ngene, parikane ngene. Napa? Nggo umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Ya. Ya. Apa? Parian. Umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Benake gendeng lho. Oh, ora. Pikirane karo lambene ra padha. Pikirane ra padha. Wong ora konsekuen. Oh, sing gawe parian aku. Benake gendeng. Pedhot. Mbak Tia. Dalam. Nemban nggih. Nggih. Sesuai kalian pundutanipun keng dalan. Heeh. Nggih, dituruti mumpung tesih iso njaluk. Iki sing njaluk kudu aku kok. Sapa? Iki mau pamundutan lha iki. Tak golekane se. Ana kowe. Sinom Parijono saking Bang Andi. Syukur mike. Kak nganggo mic sinden kuwi, nganggo mic sinden. Oh wis kula. Tes. Mau matur nuwun lho Pak. Repot-repot. Pak. Nah, iki diwaca sinden. Nyuwun lugu. Oh, iki mohon segenap panitia minta lagu Caping Gunung Jenggleng, Kijing Miring Jenggleng, Gubuk Asmoro Jenggleng. Oh ya, disisekke. Ya. Nggon iki Caping Gunung Butia Sumeneng. Yeah. Oh, Rasido. Nggih. Rasido Sinom. Butia. Nggih. Ya Allah, esok baterene kuwi wis entek ya. Iki ya ini penake mancal. Mancal apa? Mul. Ayo kono. Oh. Rene iki nawak itune nyambut gawe kok. Nggih. Tia iki. Tia iki tetap cantik walaupun sudah lanjut usia. Waduh. Iki iya memang dari dulu cantik. Terus? Aku senang deh. Loh, sapa wong itu dikeki keindahan karo Gusti Allah ora disenengi iki. Ya mung tekan nyawang. Nek duwene ya kotak malah gambang. Nyawang iki jan. Apa? Wis leto-leto wis ora sida. Lho, rupane kok ngene leto-leto iki. Anu joker anu cape gunung jenggleng nggih. Jenggleng, heeh. Nggih, Mbak Tia. Mriki Mbak Tia. Sabet beki. Yo. Saben bengi ora sae. Ya isih rasa. Rasa. Karena minum jamu tetes herbal biomori. Aku ki pokoke saya esuk iki saya ngamuk kandhane. Nganggo iklan barang to. Kandhane kok. Untuk pira ya, Cek? Iya. Yen mamate. Mengkaro. Mengkaro. Piye? Suarane sik mantep. Masuk kok. Jenur kuning.
aku ki saya suwe saya ngesrong malah kaya kungfu. Rene kok kaya weruh aku kaya gila ngono kowe. Weruh joker. Eh aku nek sesuk nyawang kaya ngene iki ora anu lho. Lho, sawange aja sedelok. Delok gila. Suwenen lak mutah kowe. Buti ya. Dalem. Jenengan bayangke yo wengi-wengi, wengi. Heeh. Wengi mulai saka job campur sari jam 10 lah tekan ngomah. Kek ngopo? Nah, terus kan mesti nggo ngresiki muka. Yeah. Kan bar dandan, mesti cuci muka to. Ning kamar mandi, yeah. Cuci muka kan mesti merem. Merem. Lah bayangno mbasan melek weruh kaya ngono kuwi. Gila aku. Mabet sunduk ngono. Heeh. Ra sida anu, ra sida istirahat. Delok kowe. Delok kowe, nang kene kowe muni gila-gila goleki bodho lamu rambut. Tenan tak jikok tak obong cemplungke kopi guan. Tak kira nek arep nggo pengasian. Wah, gila lho bodolan rambut tok diombe. Ora saiki golek ana-ana ora. Ayo sing ngerti bodolamu apa dudu ya sapa lho. Akeh iku kowe. Apa nek ketemu tak opahi wis. Ana identitase Tia ngono. Ora sayangku sini. Piye diundang sayangku ngono iki? Ora sayangku. Aku kan nggo diundang wong wedok sayangku malah curiga. Lah piye? Rokokku mesti kelong. Ayo dijipuk bojone kae kok. Oh, oke okay, ana bojomu to? Sing gampang iki lho. Ana. Mas, bojomu lho, Mas. Lah ngapa nek-nek bojone? Njaluk ngapura. Ora kok ketemu dinengke kok ora dienggo. Ya ngonen. Ayo bojone ya sini mandeles kok. Mana tahu ini seni, mana tahu pertunjukan dan tidak. Ya benar sekali. Iya. Ngapa borang nukuin nek? Mbak, rodata ya? Iya. Anu, masamu sinyalmu kok kuat men. Masamu virus nih. Kluk-kluk ngono. Heeh, iki. Rasane kaya entuk dolanan jajan. Ora nek goyangan ngono ki jeneng model apa? Lato-lato. Apa penyakit sapi? Oh, iki manut sing kendang, Mbak Yu. Apapun yang dia bunyikan harus saya jogeti. Kandhane kok. Iya. Ayo. Ayo terus. Terus. Kaya banter pol. Ayo, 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 ayo. Sake lo. Hei. Wis sarep apa kowe saiki? Sakno lo jenenge banter ngono. Pokoke kowe kondangane arep nika-nika tersah. Aku sing obah pucuke tok ning ngopo kowe. Ketoke obahe kene iki mung ngene tok ning lionggon iki. Wah. Wis apa ngendi? Sing sendal-sendul kuwi mau apa? Oh. Niku wis kiprah. Alah paling ya wis ora etek kelek. Loh, kaya mendem loh. Ora ketang singil-singil ya isih kok.
Aurung belum tahu saya ya begitu itu. Lopes di lopes, nah lopes kayak mau saya paham nggak mau. Saya ki oper. Ah oper. Beriku genti. Apa? Aku. Nah, tak ngerasa ke. Panas banget loh begini. Iya. Udah. Tak kira unyil ya mau. Lah. Panas hutan. Hutan panas. Aling-aling. Capek. Gunung. Awan-awan masang kenal pot. Terus? Kok ini kurang panganan kok, Bi? Sudah lah, Bi. Kok awan-awan kok kenapa? Awan-awan masang kenal pot. Nyoko tebu lah sing alot. Ngomongi prawan kok bokonge wis lorot. Ngono kuwi tandane baute wis sepot. Ngono kuwi sinden sing tengah dhewe. Ayo sapa sing tengah? Tekae ora ndase ireng durung ditemek. Cekap cekap tur kawula sae lan boten mong sapa iki lakon apa iki oh iki multi kok multi kok esuk-esukan iki nek geseh ya wajar to Mas e anjane ketoke wis klop lho kok ora tau ngejak to le kowe iki ya. Nggih, sesuk tak rekomendasike panitia. Pripun? Nek anu bintang tamu sing sae sinten anu Mbah Gareng Semarang. Iya. Lah yen perlu yen kono memang kono ra ono anggarane coploke bojomu to. Ora ra wong rezeki iki. Ya ngono ora apa-apa ning nunut diesel mangkat. Ora sudi. Masamu aku dagelan diesel wong. Jensete kuwi mau. Oh masa wong aku kuwi dagelan senior kok ndageli diesel. Iki lak meki kan nduwe diesel. Kita laeni. Ora wis ora dicara paten. Ya ora ngono. Guyon-guyon, Mas. Masa ono lho dagelan iki gawan sinden, gawan dalang. Oh dagelan kok gawan diesel. Ora aku ya gawan dalang ning gandeng bise ramot. Melu diesel. Lho kok lah nyurung dadan ngono kalau ora gareng dapuk aku belung kena kenal pot. Dek. Dek. Oh urung. Urung. Natian. Natian. Wadan. Sangarta. Mangga Bu. Dek ciuman berjuang. Kamar berjuang. Ambil bumbal. Bumbal kamu. Tak openi. Masa iki. Kono ngerti.
caping gunung di nengken dangdut neng gubuk asmoro. Oh ya, ya medley. Ya. Super besar. Cakilan nih, cakilan. Oi. Apa? Telek, telek. Hah? Endi? Yo gonmu dhewe. Yo. Yo gonmu dhewe. Jare ala Mbak Rui. Mbak. Kecet to? Mikrofon. Nah, wong jenenge senior kapak-kapak noyo. Ya wis ngono kuwi. Kandhane. Weh luar biasa. Okay. Lah, butuh-butuh pendamping-pendamping senior-senior seperti Mbak Tia ini. Nggih. Okay. Dadi aja ditegakke kok. Nggih, nggih. Ah, luar biasa. Leres, leres. Lah sing siji medhotke napas. Lah pripun? Lah ya siji-siji medhotke napas. Lah ngopo kae? Kae mau ngopo? Ya saking energi sing nembang ya tak imbangi. Heeh. Lah sing imbangi iki jogete oke, napase sing ora oke. Napas buatan apa? Kok kowe ra sudi? Lho, kae kok. Hah? Kae. Kaya kaya ngene akeh kok sing ngekeki napas buatan kowe. Lah aku ki nak wani iki tak kon ngekeki napas buatan iki. Wah, ra iso mosok godho karo godho lak bentik. Ora lho lho, Mbah. Wis Bu ngenehi pengertian ki angel. Oh, ya nangel ora usah digo. Wong jenenge wong ki kari kene ati. Nadyan mengke-mengke nadyan kesel ning atine seneng
ya dilakoni kandhane. Ah iya. Pokoknya mencari kesenangan itu paling sulit. Oke, benar-benar. Talakannya kalau sudah mendapatkan kesenangan jangan disia-siakan. Benar-benar. Anu sing sandinge. Sing sidan ora iso nembang ora? Ya ora ana ya ora melu. Aku ki gur takon ora to. Takoni wajibe diwangsuli kok dinesoni. Lah sing nesuki ya sapa? Wis sing di. Kan Mbak Yoga. Yoga. Mbak Yoga. Yoga ki anak. Heeh. Tutuke Yoga sapa to? Yoga Purnawirawan. Apa apa? Sapa? Yoga Purnasmarawati. Oh, iya. Yoga kuwi anak Purna kuwi entek-entekan Pati wedok. Heeh. Dadi ki anak-anakan sing anak wedok sing entek-entekan. Loh, wis ora meteng neh mbokmu ya? Pun boten. Nah, tegese kuwi anak ragil. Nggih. Lho, bener ta? Aku ki mengartikan jeneng ki mesti pas karo kahanan. Heeh, heeh. Ngono ya Yoga. Nggih. Ragil wis semene sing barep gedine sepira? Kae barepe kae sing demung kae. Lho, kuwi suwukan po demung. Tak kira gong suwukan. Kene Yoga. Ya, sepati kan ana. Kowe ora rasa, Ding? Apa? Ora rasa sapa? Ora rasa. Wis ngene wae. Andane. Lho, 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 lho. Eh, Yoga, are nembang apa, Nduk, sayang? Kijing miring. Pokoke kira-kira sing yoga ora mudeng apa? Apa? Kijing miring, kijing mengkurep. Weh, kijing miring iki berarti ora tau tiliki karo keluarga aku iki. Kis apa kok nggih? Lagu sing yoga ora mudeng iki lagu Inggris. Metal. Tembang kangen mawon. Oh, iki mau apa mundutan gelo? Gelo. Heeh. Mm. Oh iya. Gelo, sing gelo. Wih lagu ini kayak kangen nge kangen gelo. Wah ini panjang ini bocah ini ada orang salah dibusuk kreatif kok ngono kuwi. Lagu ini apa gelo? Gelo engko di metri neng stasiun balapan. Jelo jelo. Hah? Jelo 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 gelo ini bahasa Inggrisnya jelo. Oh jelo. Yes mister mister Bin mentok mentok nangi mentok. Terus anune apa tutuke apa? Jadi gelo, terus stasiun balapan. Terus bareng kuwi. Karo-karo Via, karo Via. Stasiun balapan iki ing stasiun balapan kutha cilik sing dadi kenangan. Kutha Solo. Kutha Solo. Oh, kutha Solo. Nggih. Wah, aku suwe ra tau. Stasiun. Ya, karo dikancani Mbak Via, ayo. Ayo Via. Ayo ya, ben ra ngantuk ya. Via Angelina. Bu Yatinah kowe. Via. Iya. Wah. Wah iya. Kowe kok nganggo kaos kaki to, Nduk? Pi. Oh kaos kaki ireng kuwi to. Oh iya. Kok sikile belang. Tuku ngene iki larang, Mbah. Iya iya, natural. Jangan sok nutup-nutupi keadaan yang sebenarnya. Lah nyata buka ngene iki Joan iki. Iya. Iki anake ra ono tunggale ngono kuwi. Ora lho kok iki iso belang ning kene iki piye to, Dok? Apik. Tak kira nganggo sepatu Big Boss. Oh. Ah, ning kapan-kapan no, bukan wajah, bukan keadaan badan yang penting karyanya. Karyanya. Betul, betul, betul. Ayo, iki ora sah dibawani langsung apa langsung kok. Ora gelo stasiun balapan terus Tirtonadi. Oh medle medle. Medle. Yeah. Anu lho aja nganu lho. Taman Juruk aja sik. Lah ngopo? Aku ki tau cerita. Apapun lagu apapun sing booming di atas panggung, itu biasanya membawa keadaan. Taman Juruk kuwi wis pirang tahun ambles bumi. Lho. Tahu-tahu muncul lagu booming. Apakah yang akan terjadi? Wis ana tembusane. Apa kuwi kira-kira? Kopi sianida. Lho. Itu sudah ambles bumi pirang tahun. Tahu-tahu tahun-tahun judul lagi. Terus apa nih? Ya sementara kuwi aja sing abot-abot. Lah ana manobong kuwi ya ngono.
Terus sekonyong-konyong koder, tak RTK, sekonyong-konyong koder itu penjual narkoba di kala itu. Sesuai sairnya. Akhirnya del narkoba. Kir temu lawak. Nah, kae, kae kir temu lawak. Sing dipikir ning awak mari rusak. Lah kuwi sing marake rusak apa narkoba? Narkoba. Rusak yo bojero ora mung fisik tok. Ning jiwane yo kena mengsle. Nah, sing tak pikir jebule kaya ngono, kembang jambu gogrok dipangan ular. Kembang jambuwe gogrok. Wong nganggo narkoba isih enom yo bisa mati ancur. Gogrok sak ndas-ndase. Nah, wis ki selanjutnya besok lagi kalau ketemu. Oh iya, salah dolan ning dalem. Nah, iki biasane ngono anggere sing der bombing pasti ada pira apa tembusane kandhane kok iki karo nyelani iki lho mergo penyanyi loro lali kabeh. Lali napa? Lali lagu gelo terus kuwi mau stasiun balapan karo Tirtonadi ya sing setha ya ngomong aja gremang-gremeng wong dikongkon dalane kok ora apal kabeh. Aja dibadarke to, Mbak. Coplak. Rumahmu ora krungu iki nek studio krungu lho, iki streaming lho. Ora ya studio. Lah kowe sih mbok apali apa? Hah? Unang-unang. Balonku ada 5. Balonku ada 5. Lah apale? Yo. Mangap tok ora masalah. Tenane. Ora apa-apa. Aluhan kae mangap-mangap ya payu laran kok. Oh iya ya. Ayo. Ya. Heeh, ayo okay. Mangga. Sesi yang terlepas, rasane koyo wong kelangan.
Cepet karo nemban karo nabo kok koyo ameng-ameng nyowo. Lah piye? Lah kuwi pokoke wis pokoke muni. Ayo ora apa-apa. Nek sing diarani wong wis tengen nang seni iki yo ngene. Nggih. Nadan kepiye yo kecekel butuhe. Nah, kandhane kok. Sing penting iki kompak. Nggih. Kleru siji kleru kabeh. Dadi ora ketok klerune. Nggih. Niyen yen kleru siji ana sing bener malah ketok klerune. Kleru, nah. Kleru jamaah ki. Sithik dosane. Ha iki ngene Mbah Gareng. Dalem ngerti wekdal. Lho, kowe iki dalang sing bijaksana ya kowe. Lah priwe? Wis yo ngerti wektu lan kondisi. Ha iki ngerti. Muga-muga lancar jek. Amin amin matur nuwun. Lah wis pokoke teruske lakone. Teruske karire. Ha nggih, matur. Jangan sok gagas kiwa tengen. Yen ora positif tinggalkan. Kalau okay. Positif kamu pakai. Siap, sinten kok ngaten dawuh. Matur sembah nuwun nyuwun donga pangestunipun. Nggih, menika kala wau sekedar mengisi acara kekosongan ini. Nggih, wonten lepat klentu kula, wonten kekeranganipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Dawuh sami-sami. Namung dongaaken Pak Haji Hanafi selalu sukses di aktar karier. Amin. Nggih, kula nyat apa nyuwun pangapunten nek kathah guyon kula sing kelatu Mbah Gareng. Kalau konteksnya masih atas panggung tidak masalah. Nggih. Nggih. Sing penting ning dhuwur iki ketoke amburadul ning jaba tetep udo negara lan sopan santun. Leres. Leres. Anu leres nggih. Matur sembah nuwun. Rokok isih. Terus niki mang beto. Niki kula terus gadah Gus. Mah lah pripun? Rokok jatah kok kaya wong. Lah kok suku dhewe isa. Apa?
Iki cara omblek. Lah wong dalan kok rokok tuh dhewe rugi. Lah pripun? Kuwi ngenteni jatah. Lah aku ngentekno. Kuwi tak ajari. Rodo ulet sithik to. Matur semana. Pareng Mbak Yu. Matur nuwun. Nyuwun pamit nggih. Nggih, sesuk kaos kaki tak tukokke anyar. Gonjang Kanjeng langit kelap-kelap kanton. Kelir genjang alis risang mawe gandrung.